Κρυτνώνει τα σεβάταν του σώνο σου το μανικό βαρνό. Ο σπίτι μου τιώνω. Pramudito sinoping gardingan ulunar buko piwaraning kondo ginupit langaning budaya lugur meritadyo tepo malupi marsudi tetepeng darma ing ngreh kautaman purakan kondo linarik rututing basa dungeng kono ngemusu rasa yen ninarasa ya karaos mulat sarira bangrasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngromangsani lir jalma ngilokaca jarwe wis rinagup caing carita lo bener gumelar jroning pagliran nggih kejatin amriksani pagliran ringgit purwa Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kudrating kawasa sarira trihangi tribawana purwa tekeng duksina gilir kemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi pewindu kang sarta abad tukulang tangar itu mangkar kaya sinram bun kaya jawa pating kerbya dadyo padang ing kutu-kutu alangat togo burun wonom yang burun toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terapakan hari sanggi wangrawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat pitan duk mungup-mungup mungguing hangrani wikir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi wangarko katur sembalak ngelan kiring abang ismu jenar kapar bahan nari sanggi bang basonto tanan tua katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kini melan gendanu kasir yang merabahan jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tau isdangu selain kawlo dasi dini rasa ngupaya buko ngerap tegal sawai ang lur selur tanam berdoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane
samane ana pirembagan Samarawangi. Sang Margasaya dangsaya inggil katos narik jagat pos katon melok dening ing keblat papat lor kidul wetan kulon. Sunarik jagat kang samrebut yodo, rebut tejo, rebut kekuwung parandene tatan ana ing madani kekuwunging praja ing Astina ya ing liman benawi ya ing kuru janggala ya winastan praja ing Gajahhoyo. Marmongi pol garis satus tan antuk kali saya pun tan jangkep ketiga kula nagara Astina tumati sangking pulo-pulo kebanjaran sing asapan tu ya benawi tinambi ombak samudra berang langkut kang tanpa pagut pegating paninggal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakring wisik samaning kreping jurang corong kinepung guwa sirung kinarjo susu ing peksilawet miyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasono jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri royo reneng kalapa pratandha bibi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar temangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing tuing mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara para palimiti nami waduk binendung bendung kinaryo hang lini sawah miyang pategalaning loro kismo wekal pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tanam tuwa kang murakapi tandya badarise haglaring pasabinan Yayah Rukmi Sari Kang Pinangku Pertiwi Patekane Rengga Palawija nganger mbuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane pola kependhem pola kesimpar pola gumantung sadaya tan kuciwa cinambit kulan kang maweh kesalasaning diri dengan ngono kaya pitewen sang-sang rembaka lamun sang aglaring pangonan lamun wansi serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi tatana ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayuk saka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari Astina wana gunging gunung hanggung rineksa mrih lestari rumtumurun trah tumerah sadaya dadi rega-regaling lingkungan langkung-langkung lamun dadi naliti jalma samet-samet ing sanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatine jejiban ingkang piriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging mrasake negari Astina lagus mula lagi ngancik marang jaman kencana panjang bunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusi turta adoh kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ing asta pisaraning adil praja ing Astina menangi ucapna dasa namaning sang nata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu suyudana ya sang joko pitana ya jaya pitana ya gendari suta ya dastratmaja ya sang tripamangsah ya sang gurupati ya sang Kurawa Indra ya sang Nata Prabu Gandarya Nandra kuna ing aguna tan ngendhap naning jalma luhur katanung kula nggulih andhapan kasoring sesami yen to ginungguya wiraing jajahan uruhuring keprabon sadala mangke tarol pedhote pinunggal kang kawicarita risal juga sarta kepanamas tinggil natra trangga dampar kang pinalipit ing ngencana pinatik sesuktyana werna Remek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginunda widuli sajebat kasturi dina sanggaring para biyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ampil pacaraning prabun banyak dalang sawunggaling kacuas dipanggo kang samya rukma ginebutan aring manyura kanan kiring kongas gandaning sang nata pindha prayangan blabar dumugi ing pangoraan tembene kang maringa sedaya sipat kamanungsane panyasang iwang batara kuwera dewaning kesugihan ing Jawanta ing jawi katingal andhir sanggyaning para wadyabala para nayaka miyang kawula mbambir blabar yaya samudra datan po tepi
miwasangganing para anungan tunggeling Brajeng Astina Rekena Patih Arya Sengkuni Begawan Durna Narpati Basukarna. Wis mangarsa marsaning Sang Buminata ing Astina Prabu Duryudana parandening mangke katingal kidem jinem madaning pasawakan negaring Astina tanoning ing samyanya bawa nadyan gegodhongan pangobah samirana dadal wampah kaparsa mung swaraning pradangga menyang rangin miwah pangliing maranggana agarya asri seneng madyaning pasewagan anyarengi bendimanya mangungkung sanata samedhar pangandikan dadi kok mangono wijiling pangandika ing dening kapijab bareng lisan Prabu Romeng
mulat rumeng mulat sor hapsa sari ong ong sari sari Rojo Dewaku Paman Paman Haryo Sengguni Ayu Ndadake Kagiat Pengeniro Si Paman Mariro Pijiwen Dengan Jangan Mariro Paman Pati Haryo Sengguni Kawlo Non Geranak Prabu Sagalangkung Gurawalan Panampini pun Ngabdi Ngepatian Dupi Kulo Tampi Timbalani pun Maduka Anak Prabu Ngestino wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarem wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wonten sabdo pangandika paduka anak prabu Ngestina nggir kawula nun anak prabu Duryudana paman loso jenar nggih kadiparan anggresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranoto tata rakiti negari Ngastina. Mula diake matura marang panira samendhang aja ngandhane karempit Paman Patih Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek. Saeka kaptiya karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat. Anginipun sami gegladen olah kridhane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu. Ingeng bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun. Anak Prabu sesembahan kula ing Ngestina. Dadosaken bumbung raos sing manah. Mboten langkung pagaran ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggresi paman ngadhep. Ora ngarsane maniro Paman Patih Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula sampun mboten kirang prayogyanggen kula ngabiyantara ngersa maduka anak Prabu. Namung dening lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu Ngestina. Kula tampi dawuh sami-sami Paman Plasa Jenar kaprayogakna. Jeneng Bekendiro ngadhep ngarsane maniro Paman Patih Haryo Sengguni. Sumawon apa pamrembaring durna ing Soko Lima. Sarawa paduka apa pamrembaring durna. Ingkang putra Ngestina ngaturaken karaharjan arawipun bapa pamrembaring durna ing Soko Lima. Bapa pamrembaring durna ing Soko Lima. Ah, astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumarante hawela. Lha nuwun nggih, Ger.
tansah pinanggaling kawi dadan niring sambi kolo sawanipun ingkang bapa ing soko limo wonten Brajeng Astina tansah pinayungan dhateng yuwananing Wang Mahanasa durga mendhak kala sirna namung kaparung ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasek cak doang kenceng andika lenggah bapa menembantuna kula nak nan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing soko limo titik lenggan sak mangke wonten dhatule negari Ngastina meniki nggih anak Prabu Ngastina Rawa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sarawu Paduka, Kaka Prabu Karna, mugi kasek cakno anggen jengan dika lenggah, Kaka Prabu Basukarna. Kawula nuwun, Yayi. Tansah ngestu padha dhawuh Paduka Yayi Prabu Ngastina. Namung keparenga, saderengipun keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing raka kunjuk ngesa Paduka Yayi Prabu. Kadang kula Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung kasek cakno anggen jengan dika lenggah Kakang Prabu Karna. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun rakanto ing Awangga Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartamarma? Prayogakno ngene kadhang ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartamarma. Lho, niki diweci semban kula. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ingkang rayiipun Kartamarma kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandap cenelo paduka Kanjeng Kakawu Prabu semban kula ndak tumpuk si adiatur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan lan tatanan sangganing para kawula nayaka kang padha sibo aja kanthi ana ing padha saur manuk jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kaka Prabu semban kula ing Ngastina Kaka Prabu Duryudana wangsul dhateng ngersanipun paman Harya Sengkuni bapa Prabanturna miwaka Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh jengandika bapa Prabanturna Paman Harya Sengkuni. Monggo nyatanipun menika sanes dinten pasewakan. Ewadene kula ngrawuhaken sangganing para sepuh. Mila mboten lega raos sing manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika saking para sepuh keparenga anglubirna sih samudra pangaksami. Dhateng ingkang putra pun Duryudana anggen kula wantun kuma lancang ngrawuhaken para sepuh wonten ing Datulaya negari Ngastina. Dinten sak mangke mereka bapa Prabanturna tuwin paman Harya Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan inggih namung paduka setunggiling nalindra ingkang wajib kula sembah inggih namung paduka ing menang dawuh dhateng bapa ing kematian ngemuti bilih kula menika gesang peparing paduka anak Prabu Ngastina mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri ingkang bapa ing kepatihan mboten badhe suwala tartemtu tansah mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina namung ngandadosaken kagiyat sotaning manah ingkang bapa ing kepatihan krana dinten sak mangke paduka kepareng amboyongi dhateng sawanipun ingkang bapa ing plasa jenar tumuntun tuwuh tandha pitaken sak lebeting manah wonten pari damel menapa mugi keparenga hamba baron ingkang sejati nggir anak Prabu Ngastina semanten ugi ingkang bapa ing soko lima nggir persasat kadi kula jangkah jangka enggal prapting ingkang kajangka inggih menika wonten ing Datulaya negari Ngastina sasampunipun ingkang bapa mundi timbalanipun maduka anak Prabu Ngastina mboten sronta raos sing manah kula daya-daya kula saged ngadhep wonten ing ngarsa paduka anak Prabu Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa ing soko lima kejawi namung nampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Wonten menapa, Nger? Dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun nglempakaken sangganing para sepuh negari Ngastina. Mugi keparenga hamba baron ingkang sejati ingkang bapa ing soko lima nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utawa paduka anak Prabu Ngastina, Nger. Anak Prabu Duryudana. Handra ingkang busita rum
siliring samirono mri Sekar Gadung Kandanyo Hing Maweh raras Renaning Driyo wonten timbalan Bawana. Wonten timbalan ing ngadhawu, Nger. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nggih, wonten timbalan, Yayi. Wonten ing madyaning Parapatan Agung dinten sak mangke. Anggen kula sampun ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelaratan ingkang sampun. Mboten badhe ngrembak babakan tata kaprajan miwah mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngastina. Nanging kula ngrembak dateng Nawala ingkang sampun kula tampi inggih menika wujudipun sedhan layang ulem ingkang sampun kula tampi mboten sanes kejawi namung saking kadang kula ing nunggul pawenang inggih Jodipati kadang kula Yayi Werkudara kalawan Yayi Arimbi anggenipun sampun atur Nawala dateng ingkang putra Ngastina pun Duryudana bilih pajar bulan ngajeng menika Arimbi kan pun Werkudara badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Krana sampun sawetawis negari Pringgondani kumplang saksedanipun Prabu Arimba gugur dening Werkudara. Tumuntun negari Pringgondani wonten-wonten ingkang minangka dadi makuthaning bangsa ing Pringgondani. Dinten samangke kula nampi Nawala bilih Gatotkaca badhe dipun sengkaken ngaluhur Sri Nugroho Kabriwrado. Dados nalindra wonten ing praja ing Pringgondani. Nuwun sewu. Namung babakan Nawala ulem ingkang sampun maduka tampi kemawon. Teka paduka ngawontenaken pepanggihan kan para sepuh. Menika kula nuwun sewu lungger, ingkang dipun penggalih babakan ingkang pundi? Ingkang kapenggalih dening anak Prabu Ngastina kepareng hamba barana dhateng ingkang bapa ing kepatihan bab ingkang pundi? Lan wonten sambung rapetipun menapa kalian wayah kula Gatotkaca anggenipun dados nalindra wonten negaring Pringgondani mesti kemawon kathah sesambetan krana menika wonten sambung rapetipun kalian para Pandhawa monggo nyatanipun Pandhawa menika tumrap kula satru mungging cangklakan yen Pandhawa isih urip ana ing Madyapada uripe Duryudana selawase ora bakal tentrem. Langkung-langkung menawi Werkudara kasembadan jumenengaken Gatotkaca dados nalindra wonten negaring Pringgondani. Saking petangan kula menika namang anamung akal ugile Werkudara. Menika namung akal-akalipun Werkudara anggenipun badhe amblengket negaring Pringgondani. Kula ngertos yen to praja ing Pringgondani menika negari ingkang ageng. Nalika Ngastina dipun asta dening paman Prabu Pandhu Dewayana gumlaring jagat menika mboten wonten ingkang sami kejawi namung negari kalih Ngastina lan Pringgondani. Mila menika sampun dipun rampat dening para Pandhawa utaminipun Werkudara. Menawi Werkudara saged jumenengaken anakipun inggih menika pun Gatotkaca jumeneng wonten negari Pringgondani.
Tanwandi pringgondani sak mangki dados jajanipun negari Ngamarta. Ingga mekaten Ngamarta saya wuh kekuatanipun. Ngamarta saya sentosa lahir batosipun. Menawi Ngamarta langkung sentosa, menawi Ngamarta langkung kiat, saya ngerkoso anggen kula badhe napaki perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Mila nawala ulung ingkang sampun kula tampi saking Arimbi minggahipun saking Werkudara. Mriku tumrap kula dados pamecut anggen kula damel srana sak mangke supados saged jugaraken Gatotkaca sampun ngantos kelampah dados nalindra wonten garing Pringgondani. Agengipun syukur bagi kejaba nglengserke Gatotkaca ning ya golek srana golek cara sing prayoga supaya Pandhawa ndang cupeta umure urip ning alam padhang paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Kula nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe anduwa dhateng keparang paduka menika babar pisan mboten. Jernyatanipun menawi panjenengan mukti ingkang bapa ing kepatihan ugi nderek mukti. Menawi panjenengan menika Kuncara Hanjayeng Bawana ingkang bapa ing kepatihan ugi nderek ngraosaken. Mila menawi paduka anak Prabu menika nggadahi panjangka nglengseraken Gatotkaca sampun ngantos kelampan dados nalindra wonten garing Pringgondani. Kula nuwun sewu nggir. Kula mathuk, kula rujuk, miwah kula condong kan pamanggipun anak Prabu Ngestina. Namung semantena kedah pados sarana ingkang langkung prayogi. Liripun mekaten. Menawi paduka anak Prabu menika gerusah-gerusu anggenipun badhe nglengseraken Gatotkaca, agengipun paduka badhe jumangkah piyambak damel geger pasewakan ing Pringgondani nalika jumenengan Gatotkaca. Menapa mboten saru dinuling akathah sinengguh panjenengan menika kula nuwun sewu nalindra ingkang meri dhateng kabejanipun tiyang sanes. Mila ingkang saking menika saking pamrayogi kula monggo sak mangke dipun petang dipun gelar tuwin dipun gulung supados sak mangke saged damel srana lengseripun Gatotkaca nanging sampun ngantos kawistara menawi menika paduka anak Prabu ingkang damel srana ngibarate kecekel liwake nanging sampun ngantos budhek toyanipun ngibaratipun sak mangke wonten tetembungan nabok nyilih tangan mriku ingkang kula kajengaken aja nganti kula tumandang karya aja nganti kula jumangkah jangkahaken suku ngumrembyahaken asta ning kula badhe pados srana. Kula badhe nyuwun tulung dhateng sinten ingkang sagah damel risak pasewakan pawiwahan jumenenganipun Gatotkaca. Syukur bagi tiyang menika sagah damel pejahipun para Pandhawa. Menika badhe kula inggahaken wonten ing pepanggungan tumuli badhe kula sembah kaping sewu. Kula angkat minangka dados tiyang sepuhipun Duryudana paman Plasa Jenar. Mekaten nggir. Kula nuwun sewu, menapa mboten langkung prayogi menawi paduka menika nyuwun mriksa dhateng Kakang Penembandurna mergi mekaten menawi namung babakan Gatotkaca lengser keprabon kemawon tumrap kula gampil nanging ingkang langkung awrat menika anggenipun padhasrana pejahipun para Pandhawa sabab marambah makaping-kaping kula damel srana karti sampeka supados Pandhawa dumugining pejah parandene tansah gagar wigarten antuk karya. Nanging wonten ing mriki ngemuti bilih Pandhawa menika siswanipun Kakang Penembandurna. Mbok menawi Kakang Penembandurna saged mangertos keringkianipun para Pandhawa tumuli saged munjuk atur ngersa paduka kados pun disrananipun pejah para Pandhawa sak mangke kula trimasraken dhateng Kakang Penemban Kumbayana nggih anak Prabu Ngestina. Badana wonten dawuh nggih. Mesthi kemawon kula mboten badhe ngambali dhateng pangandikanipun Paman Patih Haryo Sengkuni. Bawadana sampun midhangetaken. Oh inggih, inggih. Saking pemanggihipun paduka Bawa Penembandurna kados pundi? Oh, loleh. Gondhak bleguduk swaru gembol sumoranti ora nyono yen tekan kene aku entuk pakaryan sing abot kaya ngene. Oh, yen kula numusi. Mumbengi nggah kula lek ku ngimpi dirubung krupuk. Nuwun sewu, Nger. Bapa Penembandurna kados pundi? Menawi paduka dangu babakan pejahipun para Pandhawa. Estripun menapa ing sampun paduka tindakaken menika kala wau? Nalika panjenengan ngagem karti sampe kok mejahi para Pandhawa ingkang sampun linampan dening Adipati Harya Sengkuni kados to? Werkudara inggihipun paduka lara paken wonten ing
Iki menika wana Marta inggih wana mrentani gawat kliwat-kliwat ewadene Werkudara mboten pecah. Nanging Werkudara malah pikantuk kanugrahan inggih menika negari Ngendra Prastha peparinganipun Sang Hyang Bathara Indra. Tumuli wonten malih lalampahanipun nalika Adipati Harya Sengkuning menika ngracun dhateng pun Bratasena dipun lebetaken wonten ing Sumarupas. Nanging Bratasena mboten dumugi ning pecah, malah pikantuk kanugrahan wujudipun Tirta Rasa Kunda marambah mangkaping-kaping. Karti sampe kowe ingkang ginakaken parandene mboten saged kelampahan lan mboten saged damel srana pecahipun Bratasena menika mergi klentu kok, nggih, klentu. Kosek. Sampeyan ngolo-olo karo wong liya, tegese sampeyan ngunekke kaya ngono kuwi manganggep nek napa cara sing kula gunakake niku salah. Salah, Dipati. Salah teng pundi? Mantani Pandhawa menika aja di prail-prail mboko siji. Aja Werkudara tok pateni dhewe, Janaka tok pateni dhewe, Nakula Sedewa tok pateni dhewe, Putra Dewa mang pateni dhewe. Oh, taunana winggana ora bakal kelakon. Kok iso kaya ngoten? Lho, Pandhawa 5 menika nuwun sewu lambanging kekiyatan. Pandhawa 5 menika lambanging kekiyatan. Selagine manembah dhateng panguwasaning Gusti kemawon, limang wekdalipun menika Pandhawa menika dados conto tumraping para kawula. Pandhawa menika dados song-song agunging para kawula. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu menawi badhe mejahi para Pandhawa menika 5 sisan dipateni. Merga nek diprail-prail mboko siji menika mboten saged kasembadan. Mboten saged kasembadan. Pandhawa menika mujudaken satunggiling perlambang lho, Dipati. Perlambang nopo, Kakang Pramban Duna? Puntadewa Werkudara Janaka Nakula Sedewa. Puntadewa menika mujudaken perlambang inggih menika panembahing titah lawan sing ngakarya jagat. Mergi Puntadewa menika ratu sing ora tau werna-werna. Ngoten nggih. Puntadewa niku ora tau, ratu sing ora tau werna-werna. Ora tau jajah negara liyane, ora tau gawe sengsaraning para kawula sing digoleki ming kabagyaning para kawula dasih lan kabagyaning sak padha-padha. Mula Puntadewa nika nuwun sewu saben dina tabri wiritan, tabri manembah, tabri sungkem dhateng panguwasaning dat kemurweng dat. Mula Puntadewa nika dikena digambarake sewijining inggih menika ketakwaan. Ngantel ora. Aku wis ngerti anggere. Omongane nridil ngono ki engko mesti kepengkok tembung sing angel. Anggenipun tansah sumendhe dhateng panguwasaning dat kemurweng dat. Oh, dadi Puntadewa niku lambanging titah anggenipun sumendhe dhateng panguwasanipun Gusti. Nggih. Werkudara. Werkudara menika lambanging kasantosan. Werkudara menika lambanging kasantosan. Sajroning sentosa, Werkudara menika disawang agal growal-growal, ora iso basa, ora iso ndodhok. Ning nuwun sewu penggalihe piyai sak donya menika mboten wonten ingkang lembute ngungkuli Werkudara. Mula kalau dibebasake Werkudara kuwi atine kaya jejaroting asem, niku lembute ora jamak-jamak. Mula Werkudara menika ya duweni tresna asih, nadyan Werkudara menika nuwun sewu agal growal-growal ning asih marang sak pepadane niku Werkudara. Tur wateke Werkudara niku ora iso diowahi. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Niku Werkudara. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Menika wateke Werkudara. Mula Werkudara niku sentosa. Nggih. Janaka. Janaka niku lambange katresnan. Wong urip ning alam padang niku nek ora duwe katresnan, ora bakal duwe sedulur. Sasmitaning para sepuh sami ngendikaken tinimbangane kowe urip sugih bondo ning ora duwe sedulur, luwe becik urip sugih sedulur ning ora duwe bondo. Menika kaya wong sugih sak donya. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Mula aja sok ngegongke dumeh sugih. Aja ngegongke dumeh bate, bondo bandune ngungkuli negara Ngastina. Lho, nuwun sewu lho, Di. Wong diajeni karo wong ditresnani menika ora iso dicakup kabeh. Nek iso dicakup kabeh, aja mung salah siji. Nek diajeni niku lek ngajeni nalika wong mau isih urip, tur isih iso medhum bondo niku diajeni. Ngaten. No nek bondane entek, mampir wae ra gelem. Ngoten nggih. Lho niku cantane contone pirang-pirang. Cantane napa? Contoh. Contoh pirang-pirang. Wong conto kok dadi canta. Telung dina teng Jakarta kula. Oh. Kula oh dadi A. Nggih. Yen ngapunten nggih mboten napa-napa. Ngaten. Ning nek ditresnani niku arep nuwun sewu, contone lho Dewate. Wong ditresnani mriku nuwun sewu, ora nalika urip tok ditresnani. Ning nalika nadyan wong mau wis ora ana, isih ditresnani sanak kadang mitra kawruh, sedulur padha tresna, contone.
wong ditresnani niku nadan wis ora ana, diparani kubure. Disuwunke pangapura didongake supaya manjing kasuwargan. Niku wong ditresnani. Mula nek iso donya niku dicakup loro-lorone, diajeni karo ditresnani, aja mung diajeni tok, aja mung ditresnani tok. Ngaten nggih. Niku lambange Janaka. Janaka niku tresna asih. Mula Janaka perlambange bojone akeh. Niku aja dianggep Janaka niku wong lanang tok mis ampun. Ning Janaka niku milih bojo milih wong wadon niku ditintingi. Wong wadon iki iso ngunggahke derajate wong lanang apa ora? Nek panjenengan iso ngunggahke derajate wong lanang mesti dirabi karo Janaka. Tur wong wadon mau kewahyan apa ora? Nek kewahyan mesti dirabi karo Janaka. Ngaten? Mergo wong wadon ning donya niku werna loro, ana sing iso ngunggahke derajate wong lanang, ana sing nganti usek-useke wong lanang ngono blethokan. Nggih. Niku nggih wong wadon sing lobok kembene kendho tapi niku kaya ngoten niku. Nek garwa Sukalima, mboten sajrembug. Kula nyuwun pirsa garwa Sukalima, ora usah dirembug. Nika nek miturut sampeyan wong wadon sing pripun? Wong wadon iso dijak mrana-mrana. Tegesipun iso ditumpaki mrana, iso tumpaki ngene. Merga keleke papat. Nggih. Nggih. Niku nekula sediwa. Nekula sediwa niku perlambang keadilan. Keadilan. Adil, merga kembar niku kudu adil. Kudu sak traju sak bobot. Ngaten? Mboten kena bot sisih. Mboten kena manjine Basiladan. Lah, Pandhawa lima cacahe niku nek kepengin mati niku ya bareng ora mboko siji. Werkudara dipateni ya ora iso. Mboten bakal iso mati. Janaka dipateni ya ora bakal iso. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Tur tasih wonten kekiyatanipun. Tasih wonten kekiyatanipun. Pandhawa ditunggu nggih menika dewa tukang andum kabagyan, dewa tukang andum katentreman. Sinten? Lho, Sri Bathara Kresna. Naindraing Dwarawati niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa ingkang duwe pakaryan andum kabagyan wonten ing jagat. Mula Pandhawa niku teguh timbul yuwana niring sambikala merga ditunggoni karo dewaning katentreman. Tesih melih wonten ingkang jaga Pandhawa. Lho kok akeh men akeh. Sapa? Lho ana kawan. Semar Gareng Petruk Bagong. Aja didakwa Semar Gareng Petruk Bagong menika nuwun sewu. Wong sing loro saudon telu saurupan boten. Semar niku paniti sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Semar niku pamomonging sejati. Mula Semar niku iso disebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Sapa kabeh butuhke karo Semar? Sapa sing dicaketi karo Semar? Sing lali dadi eling, sing luput dadi bener, sing ala dadi becik. Niku Semar kekuatane wonten mriku niku. Gareng niku apa ya ndayani? Gareng niku arepa lair julung tunggal, julung caplok, wonge cacat. Ning Gareng menika nuwun sewu, sarandunging badan menika dadi persong perlambang. Mripate kira ora tau nyawang sing aneh-aneh. Niku perlambang, aja dianggep Gareng niku wong kekurangan ampun, ragane sarwa rusak ampun. Mripate kira niku ora nyawang sing aneh-aneh. Ngaten? Tangane ceko. Gareng niku wong niku nganggo petungan. Ngaten? Nganggo petungan, ora saben apa-apa dijupuk, saben apa-apa dijupuk. Wis. Duwe dhuwit sithik njupuk kae, duwe dhuwit sithik njupuk kae. Barang ra iso bayar, balekke. Ayo. Nggih. Niku kudu nyonto karo Gareng. Terus saniki sikile bejek Gareng niku ora tau ngoyak napa-napa sak madya. Nek mlaku ora kesusu, nek alon sing dienteni apa, nek banter sing dioyak apa niku perlambange sikile Gareng. Oh, nek Petro. Petro niku sarwa dawa awake. Ngoten. Wong dawa awake niku kudu sabar, kudu ikhlas, dawa atine, aja cupet nalare. Niku Petro. Oh, wajan malah kula ngernembe ngerti niki. Wonten perlambange dewi-dewi, irunge dawa. Petro niku pancen ya wonge sabar nrimo, ngoten. Nek ana perkara, ana mambu sing ora prayoga, kuwi Petro niku diitung iki ambune apa. Ngoten niku. Apa perlu tak tindak lanjuti apa ora niku Petro niku kebak ing petungan. Oh nggih nggih. Tangane dawa. Tangan dawa niku sregep nyambut gawe. Ujaring para sepuh tangan dawa niku jarene sok nyolongan. Petro niku ya sok nyolong. Ning nyolong barang terus dibalekke karo sing kagungan. Oh ngoten. Sikile dawa, cangkae amba, wong kuwi duwe gegayuhan sing dhuwur. Ngoten? Oh nggih. Bagong niku ya nganggo perlambang. Bagong niku nganggo perlambang. Mripate ombo, awas. Ing paningal. Bagong niku lantip panggraitane, awas ing paningal.
lambene jembar. Niku ora tau nganggo petungan, nek omong apa sing diomongke ya kuwi sing bener, wajib diomongke. Niku Bagong. Wih, pancen kabeh wonten perlambange dhewe-dhewe. Wonten perlambange dhewe-dhewe. Ngoten nggih Kakang. Mula nek ajeng mateni para Pandhawa menika nuwun sewu, angel nggih, angel. Kula kinten mbok menawi sedaya para sepuh ingkang sami lenggah wonten ing parapatan nagari Ngastina menika mboten wonten ingkang sagah mejahi para Pandhawa. Mergi Pandhawa menika nuwun sewu, luput senjata tawa, tegesipun dipun jongkor kaosipun mboten saged, dipun jongkor mejahipun menika ugi mboten saged. Menawi lajeng sararanipun kedah njugaraken Gatotkaca ngripun dados Nalindra. Menika sararanipun kados pundi? Menawi saking pamayoginipun ing Bapa ing Sukalima kados ing sampun paduka ngendikaken tuwin pengendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Inggih menika dipun pendhet ulamipun nanging sampun ngantos butek toyanipun. Wonten bebasan sinambi nyilem ngombe toya. Ya aneh-aneh neh ta iki. Kuwi paribasan apa? Nika lho nek basa Indonesia sambil menyelam minum air. Nika nek di basa Jawake sinambi nyilem ngombe toya. Ngaten? Dados sampun ngantos kawistara. Inggih. Kedah nabok nyilih tangan sampun ngantos banger bacen asma paduka anak Prabu Ngastina. Panjenengan sampun ngantos jumangkah, kan? Menawi ngantos panjenengan menika jumangkah ngrisak pasewakan pawiwahan jumenengipun Gatotkaca. Oh, badhe kucem asma paduka badhe banger bacen asma paduka anak Prabu Ngastina. Mila lajeng seranipun samangke ngantos kemawon. Dipun tenggo sawetawis wekdal ngantos samangke sampunten setunggiling nayaka menapa dene punggawa Ngastina agengipun Nalindra saking jabaning rangkah ingkang sakmangke sagedipun suwuni tulung supados damel srana risaking pawiwahan jumenenganipun Gatotkaca wonten garing pringgondani menika pamayogi kula nggih. Sikra-sikra yen permana kanca sikra rakit nawang sesangka Nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong ong kurdo kuro reka kiri ro nanggono magawya gelar ong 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 didhumadaning pasewakan nagari Ngastina nalika semanten samya midhangetaken sabdanipun pandhita ing Sukalima Begawan Durna dadosaken tintrim madaning pasewakan nagari Ngastina nalika semanten datan mubah datan musik nata ing Ngastina nganti kaya tugu Sinukarta. Tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinenggo-renggo nglenggahi kanyut minangka wardu. Kanyut ujaran ganten wadu jarawang aja ngenang durung abang ida durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkep ing mriku sebar bonamu apa to kang dadi darunane. Ora numatan saka rangke gajah medhun saka wandilan. Kejawi namung sowanipun Nalindra ing traju tresna Prabu Setija Bama Narakasura ing nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan.
Denceng-dencengan Jagadewa Bathara Bawahan wonten dawuh nggih. Kula kinten menawi wonten parang muka ingkang dhateng negaring Hastina. Mboten panglih menika kados dene atmaja kula ing Traju Trisna. Inggih menika pun setijo Bhoma Narakasura ingkang kepareng sowan wonten negari Hastina. Janur gunung kadingaren teka wayah Mastijo rawuh wonten ing negari Hastina tumuli timbalana. Menapa wigatosipun angger Narakasura menika nggir paman lenggah prayogi kula nonton ngestaken dawuh. Ana hanung anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti. Stijo. Padha kandirarja sapraptamu ning ngarsaning pamanmu ing Hastina. Stijo Bhoma Narakasura. Lan amit pasang kaliman tapi tinebina ing ladoni dumawaing tawang tuwang paman. Kebareng kula ngaturaken sembah sumengem ing pangabektinipun ingkang putra ing Traju Trisna kunjuk sandhap pepodo paduka paman. Paman Prabu ing Hastina ndak tampa kula ora liwat pangestu ning pun paman tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayogana nggon ngadhep ngarsaning pun paman nono niki sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra wonten kersanipun paman Hastina paman Prabu Duryudana
wayah Mas Katuran Karaharjan rawuhipun Eyang Patih Ploso Jenar winantuing suka Basuki sowan kula tebi saking Sambikala namung kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Patih kula tampinggir dipun sekecaken lenggahipun sampun boten kirang prayogi Eyang. Putu kula ngger wayah Mas Tijo Bumanaraka Sura tansah pinenganing kami dadan sowanipun wonten ngesanipun ingkang pamaning Ngastina Eyang Perban Sukolimo niring sambi kula sowan kula kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang. Oh nggih nggih kula tampi dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah sampun boten kirang prayogi Eyang. Setijo padha kanthi raja sapraptamu kula. Oh Prabu Ngawungga tansah pinaringaning kawidadan paman kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya nggih, ndak tampa. Pangestuning pamanmu Ngawungga tampanana kula pundhinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Setijo kula wonten timbalan paman Prabu. Janur gunung kadingaren. Ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsaning pun pamaning Ngastina. Yen pancen darbe wigati mara kaki matur. Ora usah dadak ngaku jigo lawan pegewo Durgama Sangga Runggi. Ndak paringi kamardikan matura ingkang terwaca ning ngersaning paman Ngastina. Sampun dipun keparengaken matur paman, ya wis ndak keparengake. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Krana istunipun anggen kula ngabiyantu ngersa paduka paman menika nggadahi raos ajrih. Ewadene sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina, lan paman Prabu Ngastina sampun paring kamardikan. Hanggen kula badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos kula sak mangke dadosaken cumeplong raos sing manahipun ingkang putra pun Setijo Bumanara Kasura. Mula kagem matur nggir Atmaja Gustijo Bumanara Kasura. Ingkang sekawit estunipun kula boten badhe sowan dhateng Gari Ngastina nanging sareng kula pitang-pitang wonten ing madyaning margi. Panginten kula mboten wonten alindra ingkang saged anampi dhateng panguneg-uneg ing raos kula. Kejawi namung paman Ngastina, panguneg-uneg babagan apa? Mboten sanes kejawi namung wonten sambung rapetipun kaliyan inggih menika pun Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Paman, kula nyuwun mapunten. Jagat menika sampun keberbeken dhateng umandhangipun ingkang putra ing Traju Trisna. Sedaya sampun sami priksa bilih kula menika atmajanipun nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna inggih Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna menika sedaya sampun sami priksa nareng sareng kula pitang-pitang kula gelar tuwin kula gulung jebul pinanggihipun nadyan kula menika kondhang atmajanipun Ratu Ndarawati ning semunipun kula menika satunggiling anak ingkang dipun kuwalonaken dening Kanjeng Rama ing Ndarawati kenging menapa kula saged matur ing mekaten sampun marambah makaping-kaping kula menika nggadahi gegayuhan. Sampun marambah makaping-kaping kula menika nggadahi panjangka. Parandene Kanjeng Rama Ndarawati dereng nate andumbani dhateng menapa ing dados karsanipun ingkang putra pun Setijo. Malah pendak-pendak kula menika wangsal wangsul dipun kawonaken. Wangsal wangsul kula menika ngalah kalian kadang-kadang kula putra-putra Pandhawa. Jalaran Kanjeng Rama tansah nengenaken dhateng para putra Pandhawa, migahipun dhateng para Pandhawa. Ngantos kewajibaning kula warga dipun tilar, piyambakipun boten nate gatosaken dhateng kawontenanipun atmajanipun ning sing digagas pendhak dina amung uripe para Pandhawa, mudune anak-anak para Pandhawa. Lelampahanipun Kanjeng Rama Prabu ing kados mekaten menika tumrap kula andadosaken sengkel, tumrap kula andadosaken meri. Batosipun ingkang putra pun Setijo. Ing atasipun kula menika atmajanipun Ratu Ndarawati ingkang kondhang kalukeng Ratitis Sanghiwang Bathara Wisnu nanging kula menika dereng nate dipun tuweni dhateng tiyang sepuh kula piyambak dereng nate kula menika dipun karuhaken dening Sudarma kula piyambak dereng nate kula menika dipun belani dhateng Kanjeng Rama nadyan kula menika sampun dipun jemenengaken alindra wonten ing Traju Trisna nanging kula nuwun sewu menapa anak menika namung cukup diguruki Brana Picis miwah derajat pangkat tumuli dipun tilar ngaten kemawon kula menika nggadahi raos pangraos menawi raos kula menika dipun kuwalonaken dening tiyang sepuh kula manah kula menika serik manah kula menika sakit nanging kados pun dimalih wong nyatanipun jejer kula menika namung anak
Duh nyono cerak nyono sami mestani kula menika anak ingkang ora bangun miturut karo wong tuwa menawi ngantos kula wantun dhateng tiyang sepuh kula nanging dangu sangsaning dangu kula raos-raosaken kok dangu-dangu boten kiyat menawi kula ampah badhe saged baledak dadanipun ingkang putra pun setijo Bumanara Kasura bilinge namung paman Prabu ingkang sak mangke kedugi damel pepajar tumraping manah kula ingga sepriki Kanjeng Rama Prabu Ndarawati sampun wungsal wangsul kula atur nawala supados nuweni dhateng ingkang putra pun setijo ewadene dumugi sak mangke dereng ketingal rawuhipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati mila manah kula sakit lajeng kedah kados pun dianggen kula tumandang tuwin tumindak ngemuti dhateng lampahipun tiyang sepuh ing kados kula ngapekaten menika paman Prabu Ngastina jagat dewa Bathara setijo wonten timbalan apa iki mbok aturake pun paman wis bisa ndungkap pun paman wis bisa nampa kaya ngapa rusak ing atimu ing ngatasé sira iki atmajaning ratu Ndarawati parandene ora tau digatekke dening wong tuamu luwih-luwih wektu dina iki wong tuamu Narendra Ndarawati Prabu Kresna ora bakal prapting negara Traju Trisna liripun kados pundi merga dina iki wong tuamu Narendra Ndarawati lagi repot ngurusi marang pakaryaning para Pandhawa. Lho. Ngurusi dhateng pakaryanipun para Pandhawa kados pundi? Dina samengko kadhangmu Gatotkaca bakal jumenenata ning Pringgodani. Iki ora bakal ninggal kawan wong tuamu Narendra Ndarawati. Mulyan kowe ngangkah rawuhe wong tuamu dina iki ora bakal kelakon. Merga bola-balik wis ngrasakake kowe tansah dikiwakake dening wong tuamu, kowe dikewalonake dening Ratu Ndarawati. Mula ora mokal yen dina samengko Ratu Ndarawati ora bakal tekan negara ing Traju Trisna krana dina iki lagi ngurusi para Pandhawa lan ngurusi anak-anak Pandhawa ingkang tansah dipangku dening wong tuamu ingkang tansah dikemuli sarta di lelo-lelo dening wong tuamu Narendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna kang mangkono padha ngenteni sileming palawu gabus kumambanging Sila Kresna bakal rawuh ning negara ing Traju Trisna wong tuamu ya kuwi Ratu Ndarawati yen Gatotkaca sak sedulure anak-anak Pandhawa klebu pendawane wis iso ngatang-atang dadi patang nang yen Pandhawa isih urip cetha pocapane taunana windanana kuwi ora bakal ditiliki karo gerangamu Ratu Ndarawati kuwi setijo lah dadi kaya mengkono to kahanane Ratu Ndarawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Cetha yen to aku dikiwakake mula to mula tak aturi nawala supaya ora wuh ning negaring Traju Trisna nganti cumengklungen kaya ngenteni sileming palwa gabusku mambanging Sila Kresna. Ewadene Ratu Ndarawati ora rawuh ning negaring Traju Trisna. Jebul tinemune ngurusi kahananing Pandhawa lan anak-anak Pandhawa utamane si Gatotkaca ngene dadi ratu ning negara Pringgodani. Mula yen to kowe bisa njugarake Gatotkaca ngene dadi ratu ning negara Pringgodani. Ratu Ndarawati ya wong atuamu kaka Prabu Sri Bathara Kresna bakal rawuh ning negara Traju Trisna. Nanging yen to kowe ora iso njugarake Gatotkaca ngene dadi ratu sadurunge Gatotkaca kelakon dadi ratu mbuh pira wektune mbuh sak candra mbuh setahun mbuh sak windu mbuh sak abad Ratu Ndarawati ora bakal tekan ana ing Traju Trisna mula sing gedhe pangapura mulan kowe kudu nrimo kelawan kahanan iki mboten saged kula menika anak ing wajibipun tengenaken nek Kanjeng Rama isih nengenake marang kewajibaning kaprajan ngiwakake marang kewajibaning kula arga tegese Ratu Ndarawati ora iso adil tumrap kula argane tinimbang aku duwe wong tuwa sing ora adil tumrap anak-anake luwung anak kudu wani karo wong tuwa nyuwun pamit paman Prabu
kita mleguduk semalu gembol semeranti semeranti hawala hawala nembe kemawon kula badhe nyaosi sasmita nggih badhe nyaosi sasmita bilih setijo menika saged dipun ginakaken angin paduka kepengin jugaraken Gatotkaca jumeneng nata wonten negaring Pringgandani ning jebul paduka sampun tanggap ing sasmita. Oh syukur syukur nggih syukur menika ingin dipun sebut nabok nyile tangan ngaten menika kecekeli wae ning ora butek banyune sinambi nyilem ngombe banyu wong kok nek pribahasa sing ora pas ki aja dilebokke ning basa Jawa to kakang. Lho saniki niku modele kudu kaya ngaten Depate. Ngaten lho. Gatotkaca bakal jugar nggone dadi nalindra negara ing Pringgandani merga antaraning Gatotkaca karo Setija menika mungsuh bebuyutan. Gatotkaca karo Setija menika nuwun sewu teng pundi papan mesti gelut. Ora ana cocoke. Ketoke laire sedulur ning batine Setija ngancang karo Gatotkaca, Gatotkaca ngancang karo Setija. Menika sampun kinodrat tegesipun menawi ginakaken ketenaganipun Setija menika sampun trep mangke Gatotkaca lajeng boten badhe saged kelampan dados nalindra wonten negari Pringgandani. Gatotkaca jugar Gatotkaca mati saka tanganing Setija. Gatotkaca mati wong tuwane Gatotkaca Werkudara ora trima pateni sisan karo Setija lare menika nek wis esmosi napa kae esmosi Setija menika menawi sampun erupsi lah ngawur meneh emosi emosi mereka ngutawatiri nah ini merupakan Setija sakit mejahi poro Pandawa loh paduka sampun ngantos ngembe dateng Setija loh kan penjenengan sampun ngantos ngembe dateng kekiatan pun Setija Bomo Noro Kasura Setija mereka kagungan kekiatan ini mereka aji ponco sunyo reksakan yang angin menawi pecah kasiring samirono mereka badai gerikah wungu malih mereka Setija milo Setija menika luput senjata tawa piyambakipun boten saged pecah. Gatotkaca lengser ke Prabon saka negara Pringgandani, Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana nggone dadi ratu ning negara Ngastina ayam ayam trentem. Nering sambikala. Panjenengan lenggah jenak kepenak minangka dadi makutaning bangsa ing Ngastina, Ger. Sang Kaliman Tabe tinebena iki lho duni dumawang tawang tuwang yayi nyun mangapunten kula paripaksa sumalana medhot ingkang sami imbal pangandikan Gagang Prabu Karna ing kawungga paring dawuh menapa nyun sangapunten negari Ngastina menika kebegan para senopati para punggawa para pinisepuh ingkang debya sura sekti kalintang jayaning perang negara Ngastina menika kathah para nayaka-nayaka ingkang pancen pantes dipun ajengaken wonten ing pabaratan tuwin negara Ngastina menika kathah kebegan para senopati ingkang gadahi kasekten jaya kawijayan pilih tanding boboting yudha nanging kula nuwun sewu wiwit kala sonten wau kula menika nderek sowan wonten negara Ngastina wonten ing Datulaya menika pangraos kula menika isin kula menika wirang dhiripun paduka Kakang Prabu Karna gadhahi raos kados mekaten. Oh nggih. Mergi kula sawang kanthi netra wanaka menika wonten ing mriki Nalendra gagah pideksa Nalendra Ngastina Prabu Duryudana sinten ingkang boten mireng. Begawan Durna menika pandhita pinter, pandhita ampuh, patih Harya Sengkuni menika boten namung patih, patihan tok. Ning pancen patih ingkang debya sura sekti kalintang. Mboten kula pijimbaka sewiji wonten mriki menika aglar para senopati punggawa nayaka prajurit ingkang sekti-sekti nanging sareng kula sawang jebul pinanggipun kula menika kaya ngadhep wong wadon pepinjungan sing pupuran nganti putih memplak pasuryane krana menapa tiang-tiang sami lenggah wonten negari Ngastina menika jebul menungso-menungso sing jireh getih wedi mati nayaka-nayaka ingkang mireh satemah marasa babakal nyumurupi muncrating marus. Waduh, yayi, kula nuwun sampun. Pangkat senopati ingkang sampun kaparingaken kedhateng ingkang roke ngawangga menawi perlu kula konduraken. Lirihipun kados pundi, Pam? Kakang Prabu Karna paring dawuh mekaten inggih. Mergi saking panginten kula sampun boten wonten ginanipun kula menika suwita wonten negaring Ngastina.
menawi Ayi Prabu menika mboten jenjem, Ayi Prabu menika mboten tentrem krana satunggiling tiyang. Kadosta para Pandhawa kula aturi dawuh dhateng Roko ing Awangga. Enjing menika kula dipun dawuhi sonten mangke kula saged nyangking mestakanipun Pandhawa gangsal cacahipun. Sonten kula dipun dawuhi enjing kula aturaken bangkenipun Pandhawa 5 cacahe. Nanging kula antu-antu persasat kaya ngenteni sreming palawa gabusku mambanging Sila Kresna ewadene dening wonten wiyosing mangandika. Paduka Yai Prabu dawuh dhateng Roko ing Awangga. Malah ginakaken karti sampeka, ginakaken cara-cara sing nilar saka jejering satriya sejati. Cara-cara sing singlar saka kautaman adho Yayi. Panjenengan menika nedeng siniwaka lho. Anggen paduka ginakaken srana nabok nyilih tangan. Menika kala wau kapireng dening para nayaka punggawa kawula negaring Astina menapa boten lingsem paduka. Sami ngraosi yen ta ratu Astina ki meng gedhe-gedhe tok ning ora wani adu arep karo Pandhawa. Kula nuwun sewu. Menawi sampun puguh anggen paduka tansah ginakaken cara akal ukil ing sinar saking kasatriyan, kula nuwun mapunten. Menawi Ayi Prabu tasih ginakaken cara ingkang kados mekaten menika taunana windanana kula mboten badhe sowan wonten negaring Astina kula isin kula lingsem dipun sekecaken lenggah rembagan kalian wong wanang lanang sing sejatine wadon menika kula aturi nutukaken kula nyuwun pamit wonten negaring Awangga Yayi. Prabu Karna menawi sampun duka ical dhateng Tata Krama iwahi kaungguh ngantos wantun ngelokaken ingkang putraning Astina kados dene wong wadon pepinjungan pungkasaning pengentikanipun kula aturi nyekecaken akhiripun rembagan kali wong wadon wadon sing jireh getih wedi mati Bawana enten dawuh kok le kemayu cari wong wedok Saman wani matur ngonten iku rak mergo sinuwun Ngawangga wis ora ana. Oh, wong nek nesu omongane ra penak. Awang brengose mek ketapel kaya ngene kok. Kula aturi nyekecaken rembakan kan tiang-tiang wadon ingkang jireh getih wedi mati. Oh, Dik, sampean mang tuku gelungan. Moh. Nggo ngopo ora? Eh, mbok menapa payu dadi bintang tamu? Waton iso nembang gembos asmara. Gubuk asmara. Ah, gubuk asmara. Nggih, ngarani kleru kowe kok senengane ngarani ora. Oh, wis. Omongane sak penake dhewe ora. Bawanari yo. Wonten dawuh. Samun antos ajri kangilan Kurawa dipun ketapaken. Ingistaken dawuh. Tutwun tatindhaipun. Anak kula pun setijo Bhuma Narakasura. Nok-nok ngistaken dawuh. Medal Jawi. Lampah dedemitan sampun ngantos kawistara. Yen pancen setijo saged jugaraken Garkaca ngrita dadi ratu ning pringgo dani. Gedene iso gawe sengsaraning Pandhawa. Ndadosaken marem raosing manah kula. Lare menika badhe kula unggahaken pepanggungan. Kula mboten badhe wegah nyembah dhateng pun setijo Bhuma Narakasura. Nggih, nggih. Namung ngestakaken dawuh. Bodhana. Wonten dawuh. Kula aturi nderekaken utawi kula aturi ngawat-awati lampahipun para Sata Kurawa. Datang pun tinggal. Melapat tindahipun utawi lampahipun setijo. Ha,
nyuwun mampunten. Badan kula kok rada semlenget nggih, Kang. Anggere entuk gawean rada abot kok mesti alasan masuk angin. Alasan masuk angin. Dek pati kula nika mboten ngerti kok, Mas. Anggere ajeng pun dandan durna niku rasane terus kaya masuk angin. Oh. Mencer kepoyo mamon. Lah nggih. Niku psikis sampean. Nan. Psikis sampean. Niku ming pikiran sampean dhewe, mangilangke pikiran sampean sing kaya ngoten niku. Oh nggih nggih. Saga mboten. Oh nggih nggih saken dawuh Nger anak Prabu Ngastina. Namung ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Kartomarmo. Mboten dawuh Kartomarmo. Kartomarmo. Saking tenganku kok ya. Wonten timbalan ing adau. Budhal kang putus ibu ingsun kundur kedhatun kawula nuwun nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dewi Mas Kartomarmo kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatine pananggilan. Sanata asa kundur kedhatun jeluk saking dampar kendara kenapa gambaran gading kadhiraken sangganing perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngapil pacarane keprabun. Kawi tinggal saking mandra tindak nyo Sri Narata. Kaya tansah katon gumebyar busananing Sri Narata wau. Yeah.
Matur sembah nuwun ya nak. Iya. Wis kemarang buka swasana ana ing limbukan kene. Iya, matur sembah nuwun ugi kagem ingkang hamengku gati. Awak dhewe katimbalan dening sapa? Panjenengane Bapak Suharno Esos. Iya. Ingkang bengi kita sakuran sarta ngluwari ujar. Iya. Ngluwari nadar. Panjenengane terpilih menjadi anggota dewan ana ing Kabupaten Magelang. Mula terus ngadani tasakuran ngluwari nadare nalika semana paring dawuh karo awake dhewe nek panjenengane terpilih minangka dadi anggota dewan Kabupaten Magelang, ya arep nimbali karo awake dhewe sak rombongan. Matur sembah nuwun. Muga-muga sineksen dening para pepundhen pinisepuh sesepuh mitra kawruh kadang muda werda sing lenggah ana ing dusun desa kali urang kene nadare penyane Bapak Suharno lan Ibu Keptiah wis luar bengi iki ya nak. Amin sing disuwun pancen kaya ngono. Iya wis ora ana nadar meneh. Iya. Dadi kita sakuran terpilih penyane Bapak Suharno karo Ibu Keptiah sebagai kepala lurah Pak Suharno minangka dadi anggota DPRD Kabupaten Magelang. Wah. Sing kakung anggota dewan sing putri lurah. Lurah ki ora kok sok sembarangan no. Iki sing dijenengke wahyuning lurah ki ora oncat saka keluarganing Pak Suharno. Sebabe aku mau nampa cerita nek tiang sepuh Bapak Suharno kuwi ngasta lurah ana ing desa kene iki nganti 45 taun. 45 taun. Iya. 45 taun terpilih menjadi lurah. Terus panjenengane Pak Suharno nalika semana dadi lurah pertama ki yuswa 24. Lah kuwi kudune ora entuk. Ning mergo entuk rekomendasi saka bapake wis dadi lurah dalam usia 24 taun wis pirang-pirang periode terus nyalonke dadi DPRD Kabupaten Magelang dilalah kok ora kliya meneh. Sing neruske dadi lurah garwane apa kuwi jenenge wahyuning lurah ki ora oncat. Oh iya. Nek iso le ngopeni sesuk sak bare Bu Keptiah. Ya. Ki nek numusi omong aku lho, Nak. Ya. Ki sing dadi lurah putrane. Apa iya? Nek numusi omong aku, mergo nek wayuning lurah durung nguwak urung pindah, wis ora bakal tekan dindi lurahe ya tetep turun temurun saka Pak Suharno kuwi. Oh, ngono ya. Iya. Nek gelem nadar wayangan, nek ora ya mbuh. Konjur nek gelem nadar wayangan ora. Lah iki trik dienggo supaya dhewe tetep payu. Ha iya. Nek ora ditrik kaya ngene iki, mula engko mesti parno terus batin wah nek pancen bener omongane bocange ora ujar ora kaul nek anakku terus ke dadi lurah undangke Pak Seno. Ha ning isih suwe. Heeh iya. Sing cepet apa nak kira-kira? Ya. Sing kira-kira cepet Pak Suharno kok nadar apa meneh? Aja. Aja nudar neder ora prayoga. Heeh. Matur sembah nuwun ora ana atur ingkang wajib ndaturake jaba namung siji panjenengane menika dadi wakil anggota dewan ning Kabupaten Magelang sing amanah ya nak. Ya. Tansah mirengake aspirasining masyarakat mergo dadi anggota dewan ki dadi jembatan suaraning rakyat kagem para pemerintah pusat. Ya. Mula napa panggersaing para kawula, panggersaing masyarakat ditampung dening Bapak Suharno disampaikan ke pemerintah pusat supaya apa pepinginane rakyat bisa kasembadan. Ya, wajibe ya ngono ya, Mak. Ya. Sing penting ya kaya ngono kuwi Ibu Keptiah. Ya. Sebagai kepala desa-desa kali urang kene ya muga-muga tansah pinaringan bagas waras sehat niring sambikala ngrangkani para kawula masyarakat sak desa kali urang tansah pinaringan ikhlas sabar lahir lan batine ya, Nak. Amin. Amanah uga. Ya, amin, Pak. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Lah aku ya wis rada keblasuk iki, Nak. Rada keblasuk piye? Nalika semana paring dawuh desa kali urang. Ya. Ngerti ku ora pakem munggah. Ya. Jebulna srumbung, lha ku ngergani neng kono. Wo. Ya ora apa-apa, Mak. Neng aku iki dadi seniman iki selalu ikhlas kono. Ya, mbok menawa iki udur rezekiku ning titenono. Wong sing jeneng kaya ngono ku nek Pak Harno karo Bu Keptiah iki lega penggalihe, masyarakat lega penggalihe, mesti suatu saat aku mesti sowan mrene meneh kuwi saka kersaning sing gawe urip. Ya, pancen ya ngono. Mbah sapa sing nadar aku ora ngerti. Ya, pancen bener ya, Mak. Iya. Ngaturke sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya, wis kepareng nimbali karo awake dhewe Pak Suharno lan kabeh
para-para pundhen sing lenggah nang kene ya, Nak? Ya, ngono ya sak rombongan komplit. Iki diboyong saka nggone awake dhewe sak gamelan wayange sak son sisteme. Ya, panjen bener. Ngaturake panuwun lan gladi wanu gulang tepang upama akeh sing padha mirsani ning YouTube nek ketemu lagi pisan iki ning daerah Srumbung. Dek mben aku tawar ditimbali ning Srumbung. Ya. Ana ing apa jenenge iki lokasi nggon apa pasir karo nggon krakal saka SKS nek ora kleru. Ya. Lha kok bengine iki nuwun sewu. Merapi rada ya terus batal. Wah. Ning dilalah Gusti ngemparengake ketemu karo warga Srumbung bengi iki lumantar Pak Harno. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Lembah manah kono aku teko wis. Monggo-monggo. Lenggang apa? Wah, senenge ora jamak. Iya. Aku langsung iso batin nah iki wakil rakyat yang tidak salah coblos ya Pak Harno iki. Iya. Bola-bali panjenengane paring dawuh. Wah, lapas nggih. Griyane wakil rakyat namung kados mekaten menika ning dilalah kula niku ora sugih bondo ning sugih Srawung. Menika luweh kepenak mangane sugih bondo, Pak. Pun disyukuri sugih Srawung menika malah langkung prayogi. Iya. Sugiya bondo iki nek ora Srawung karo kiwa tengen ora Srawung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo so nek mati are menyang dhewe apa piye? Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ning ora duwe bondo nek sugih sedulur kuwi apa-apa kerepotan mesti akeh sing padha nulungi. Iya. Lagi bengok sithik wae tangga teparo mara kabeh enten apa Pak Harno enten apa enten perkawis menapa mesti do melu-melu melu do penemu do pamikir. Iya, kuwi nek sugih sedulur. Iya. Arpa sugih bondo omahe magrong-magrong ning ora karo tangga teparo ora tepung arpa bengok-bengok ning omah wis nganti mati separo ayo paling tanggane ming men nengke wae modar mbok men oke-oke ngono kuwi ya Mak oke-oke ngono kuwi ya matur suwun heeh iki akeh nawala sing padha tiba ning pangkon kok ya saka sapa saka pirang iki uga dikancani mengko bintang tamu Mbak Elisa ur karo Salaso oh ya uga panjenengane Mas Sehono. Ya. Ngaturaken nderek pangayubagya dumateng Bapak Suharno Esos mugi amanah saking warung makan Mbah Gayul. Alamat Ponalan Muntilan sedia sate tungseng garang asem. Oh ya. Matur sembah nuwun. Iki nyuwun lagu apa ora dicetake? Ya. Mbok menawa ya ming menehi layang tok. Ya ora ya mesti ening lagune, Mak. Heeh. Matur suwun nggih pun mriki mawon Pak malah kesetrum sampeyan mangke. Iya. Arep ndeleki layang kok tangane ngene ngene ngene. Monggo kono akeh cop-copan. Iya. Harjo sapa iki? Harjo Surahmat Cepogan katur dumateng Pak Dalang. Nggih. Pundi Bu? Nggih pun padha kali sampeyan niku. Iya. Awak angel kok wong-wong tulisane teng plethot ora karo-karoan. Iya, Mak, kesusu saja ini nulis nenggon peteng dadi menika wonten gending pangkur menawi keparang dipun jenggelengaken Pak Suharno kali urang hamastuti kabudayan lan pengrawit kabudayan adiluhung sinengkuyung para nggih menika kersanipun Cepagan. Oh iya, Harjo Surahmat Cepagan menika kajengipun dipun tembangaken. Oh iya. Eneng meneh no. Iya, selamat atas terpilihnya Bapak Suharno, Ibu Keptiah sebagai wakil rakyat. Semoga mampu menjalankan tugas dan kewajiban dengan amanah bagi masyarakat. Nyuwun lagu Sesideman. Nyekar ingin nyekar kula menawi kepareng badhe duit kali Mbak Elisa. Wah iki arep nyekar dhewe. Ya saking putra Merapi Pak San NB salam ngebiar sedayanipun. Matur sembah nuwun. Ki tinggal satu ya Nak, sabar. Ya iki nyuwun apa iki? Malah ora ana tulisane babar blas. Ya, iki bejaku. Iya. Sing ora ana tulisane iki pancen ya wis mbok menawa diparingke awake dhewe. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya. Janjane ngendikane Pak Harno iki gampang. Nek tempel kuwi kanan, ku terus tekan dalan kuwi. Lah aku manut karo GPS. Atau manut karo apa jenenge iki Sherlock. Iya. Wah, liwat dalan cilik-cilik ora karu-karuan kae. Mubeng minger. Iya. Ning sidane ya tekan kok no. Dadak tempel bablas salam kanan. Oh, lah ya wis. Ado rada ngalang ado ning ora apa-apa. Iya, ya panjen bener ngono. Heeh. Yo diaturake sik tetembangan engko gek masih ana Mbak Elisa kon jumeneng. Iya. Tetembangan apa no? Ya iki ana pangkur
diaturake. Monggo, iki Mbak Ayu sing kepareng nembang. Yo. Paling padha karo caping gunung nggih panggure iki. Heeh. Nyo ditesisan gawanan. Nyawi, kowe kok slagamu ora padha kuwi? Yo mbuh ya. Salah komunikasi paling. Iya, kancane do kuning. Ayo sinden iki nek buta warna ya. Mesti salah terus. Sesuk Selasa nganggo oranye, malah dhek nganggo biru. Ayo. Lah iki oranye, wah wis angel banget. Iya. Bareng dicethake kae Bang Jo kae wernane apa wi? Nika wernane abu-abu. Agenah nek buta warna kuwi. Iya. Ayo Mbak Ayu, kuwi ukarane ucapan selamat kado Mbak Pak Suharno Esos. Yo, karo Bu Keptiah. Yo, pancen yo Mak. Yo. Dijenglengke nyuwune kuwi. Yo, saka Pak sapa? Surahmat saka Cepagan. Yo, Cepagan. Kene iki mlebu Kabupaten Magelang yo. Mlebu Kabupaten Magelang no. Ning jarene yo perbatasan karo Sleman. Oh iya, ora apa-apa mangga. Ngapa? Kuwi tembang kok diwangsuli. Terus? Kali uran. Jengkleng, jengkleng. Jengkleng manjen ngene iki nek caping gunung manut mumbule cangik, cangik ora mumbul sik. Ya. Neno neno. Ya. Hamastuti. Hamastuti.
mamas. Mas muruk ping langit tekan sarwa manik. Sidem kawi kenom batu silat meriwang jagat karono sirang tondo kawi sisaning bisono sono sinamong lang blot pesto masis tantun lambang budo sinantur tutur katilo tulo tulat melap ding baratio minur sitong upomo peramnis koro karono giotum yang jaman murwo pinar ditameng lalu tomang kata kapasan aning gubito tanpun renggeng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murawing koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakani kondoli narik luruting boso dumengku noko musuroso yang inaraso yokaraos mulat sariro hang roso wani muruhin diri roso rumongsung romangsani lirjal mo ngilukoco jarwe busrin akob caing cari itu lo bencewus gemelar jurning pagliran yaku sejatin hamrik sani pagelaran ringgit purwo Suryo Condron Darumyang Kartiko pinur boku terhati ngawoso salira terihangi dari bawono purwo tekeng duksino giler kemandi teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinram bun kaya jawa pati ngerembya dadyo padangin kutu-kutu wala ngatogo buron wonom yang buron doyo dadyo beranakan tanpa wijalan padang terawas nari sang bang rawi ingin ngarsamer bawani jagat mungguing jagat witan du mungup-mungup mungguing hangraningmu gerabang merengangah lamun keeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon semua belakangan kering abang ismu jenar kaper bawasnya hari sang diwang basonto tanam tubuh katon hijau royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melanggen danu kasir yang praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomigo tanpa tais dangusul hingga ulo dasi dini lar sangu poyo bugo garap tegal sawai anglur selur tanah peduti sinambi sesendunan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane hono pirembagan somoro wangi sangi mangar koso ya dangu saya inggil katon senari jagad pus katon melok dengan kebat papat lor kidul hitam kulon senari jagad yang sam rebut biodo rebut hijau rebut kekuung parantiri datan ono ngemadhani kekuuming rojo ing astino yang Gajah Royo, yang Liman Benawi, yang Kuru Janggolo apa sudah kena rupam bukani ngondo sarat rimanggi kurungan negara ngasih ngadu mati sangking puluh-puluh bebanjaran singa sapan doyo Benawi tinam yombak samudro bilang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cokrowolo mana-mana cakring bisik sama naik kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susu impek silawet miang sarang burung wan rugi pasisir antar sasono jembar kebekaning pasir gumelarik garis pinggir
tanem tuwa katon ijo royo-royo hanger buyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwira ning lopo pratandha bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebanjengan hangerang sang langit linggak-linggok lampahing tuing mijil saking sendang-sendang mening tertane ilinere para-para mlayu tinampi waduk benendung-bendung kinaryo hangene sawah nyang pategalane Narakesma wekel panglaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tuyan durang tamtu kang ora kapitan ya Bathari Sri Haglaring Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinanggo pertiwi pategalane nenggo Pulawijeng kang rembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglu-manglu ngawit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngrejo kaya pitiwen sang sanger mboko lamun sang agelaring pangonan lamun panci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi tatanono carane kandhang kanggo kinancing palang labete be saking tindak dur jana cuti samya sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa duwe negaring Astina wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari rumtumurun trah tumrah sadaya dadi regane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalma semur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebi ing wada winada ananya mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jati ing jejiban ingkang pinuji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging mirasake negaring Astina lagu semana lancip marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto tata turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusé turtado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing astawa sarane adil praja ing Astina menang ngrucapna dosa ramaning sangata dosa ramaning 10 nama wis mestani jejuluk sangata prabu Duryudana ya Suyudana ya Gendari Suta ya Dasratmaja ya Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Sang Kurupati ya Sang Tripamangsah ya Sang Kurawendra ya sangata prabu Gandarya ora sajukono teng lenggah dampar ora mantra-mantra sipateku Bathara Yayasan Hyang Bathara Kuwera dewaning kesugihan ing Jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan pebanggenggeng pasibaning Purwadyabala para kawula mlebar mlebar Yayah Samudra datanpa tebi miwat datan kantun sangganing para anung-anung tumuling praja Ngastina ingin sampun kemarang nyerpebeh nyerpebeh pindah soto matarangan menikuto warnani sang indio mantri muka parsaning projo atau dalam impaloso jenar rekino patih Haryo Sengkuni yo Haryo Suman yo Trigantal Pati najan sampun ngeladu yuswa parandini pinarcoyo ngasto badal wakiling sang noto kronongginya wasis pranoto toto rakiti negari Ngastina Arkina Pati Haryo Sengkuni mengkeraken nuju mparan para praja ing Astina pandita ing Sukalima peparab Danyang Durna ya Sang Kumbayana Danyang Durna mengkeraken pamungkasing pasiban kadang nata satring tirta tilaraden Haryo Kartawarma ing Jawi andher mlebar sangganing kang sami anggantung sewa dadha satring mangke kawis tingal rawi punata agung ing Mandura sanata Prabu Baladewa riwusnya lenggah jajar kelawan Sang Buminata anyarengi swaraning bendhimunya mangungkung kajenobile sanata samedhar pangandikan dadi aku mangguru wijining pangandika sanata ing Astina Prabu Duryudana ing dereng kababaring lisan Yeah.
Prabu Duryudana Sewa Alun pijiling pangandika dhumateng ingsun utara ten kapareng jating raja Kawuryanmus sunyaruri Tuti
Sarjono sarjono kelu kalulun kala tido didem tandaning dumati handayeng ratining karoban rupito samyo halangga neng dampar kencana sumunar prabanyo le Bathara Kuwera kumlarang bae kang samya sumewa tinon kadi samudra pasang kata kang samyo trapsilo nganti Pangandiko sang abupati Sukmono pangadine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upatara paman paman Hari Sengkuni ayo ndadekake kagiat pakliro si paman mariro biji wonten ngajengan maniro paman patih peloso jenar paman Hari Sengkuni kawula nuknun nggih anak prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun maduka anak Prabu Ingestina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sarem wonten ngarsa maduka tebe saking raos kemarasan wonten sabda pangandika maduka anak Prabu Ingestina nggir kawula nuknun kepareng kula cemadung dawuh nggir anak Prabu Paman basa jenar nggih. Katibaran anggresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakyat ing negari Ngastina Paman Patih Hari Sengkuni.
Moro agi matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ning karempit paman Ploso Jenar. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyak karo luhuring nusa bangsa tuwe negaring Astina. Medhaipun para abdi pedruit mboten kendhat anginipun sesami gladen olah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka. Mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil. Kawula nok-nok. Paman Ploso Jenar nggih. Dadosaken suka marwata suta manahipun ingkang putri Ngastina. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikulenggah madaning datu laya negari Ngastina, Paman Ploso Jenar. Kawula nok-nok inggih nggih anak Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngabdi ing kepatihan namung drenan sak sampunipun. Kebarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing ngabdi kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula tampi dawuh sami-sami. Paman Ploso Jenar. Kasekecakno anggen jengandi kula enggah Paman Patih Harya Sengkuni. Kasinggihan sabda paduka anak Prabu ing Ngastina nggir mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngabdi ing kepatihan. Bapak Duno, Bapak yang suka lima, sawetawis rabu wonten negari Ngastina, ingkang putra ngaturaken karaharjan, terdak paduka wonten negari Ngastina, Bapak menemban Duno, Bapak yang suka lima. Astaga, semuanya sila bertoba, semuanya gimbal, semuanya nanti, hawala. Kalau kamu ini gengger, tan sahbina yang aneh kami datang, ini sambil kalau semuanya pun ingkang Bapak yang suka lima, manggiawi dodoni sekolah semuanya kula. Durga mendhak kala sirna. Namo kapan kula ngaturaken Pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana. Bapa menembah duno kula tampi. Akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula enggah bapa menembah. Kula nak nan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing Sukalima wonten ing Datriya negari Ngastina dinten sak mangke menika. Anak Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Karto Marmo? Prayoga nang gone sia dileng ngadhep warsanipun Kakang Yai Dimas Karto Marmo. Luk diwaji. Sampun boten kirang prayoga pisanipun ingkang rayipun Karto Marmo. Dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Karto Marmo tak tampa sira tur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang wratakno mring kadang ingsun kang padha gantung sibu kawula nok-nok-nok menapa sampun paduka dawuhaken bandi kula candhi nggo jimbat sesembahan kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana ing Ngastina Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jeng ngandika Kanjeng Koko Prabu Mandura rayi para ing Ngastina ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina asung pasganipun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah mboten langkung ing Ngaraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina. Koko Prabu, kula tampi andadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ing Rayi Ngastina. Mboten langkung mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Yai Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Ngaraka ing Mandura. Malah sak mangke enggalo ing ngeroko tu munten cemadung dawuh timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina. Sabab kaget raos sing manahipun ngeroko dupi kula tampi timbalan paduka Yai Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Surasaning nawala sareng kula surasa. Jebul Yai Prabu ngersakaken sawanipun ing ngeroko ing Mandura titik lenggan sak mangke menika. Kados kula gelak lampah kula daya-daya prapta ing negari Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Ngaraka ing Mandura. Kejawi namung enggal tampi timbalanipun paduka Yai Prabu. Wonten menapa dene paduka Hamiji dhateng sowanipun ing Ngaraka ing Mandura? Mongko saking petanganipun ing Ngaraka.
menika sanes pasewaken ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten negari Ngastina. Ewadene paduka Prabu ngawontenaken pasewaken ingkang benih kelan adat ingkang sampun. Mbok menawi wonten pangandikan ingkang badhe paduka ngendikaken dhateng Kraka. Nadyan kula nampi kewajiban ingkang awrat mboten badhe suwala. Waton menika dados srana lejar pangali paduka Yayi Prabu Ngastina. Mila Yayi, monggo kula aturi paring pangandikan. Samendang sampun ngantos wonten ing karempit ing Ngroko Nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna mastuti sabda tuma paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana longlong rambyang linggang driya lirwang candra kata bengan sumo ing tias katu rita limut kabyataning krucit ram reming dri yo ma nawo kaku wong ing kaku wong ing bang wiseso Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing manduru. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu wonten negari Ngastina persasat raos sing manah kula kadidene lumampeng panci weteng kepapak obor sastra biar padhang terawangan inggih namung paduka mbok menawi ing saged tuwin kuwawi damel padhang raos sing manah kula krana anggen kula ngrawuhaken sengandika Kanjeng Koko Prabu menika babar pisan mboten badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin negari Ngastina mboten kedatengan parang muka mereka babar pisan mboten miwah kula mboten badhe ngrembak babakan para kawula minggahipun kedaton negari Ngastina lho nyuwun pamunten paduka Yayi Prabu badan mboten badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin kedaton negari Ngastina nanging sabab menapa teka paduka dadak ngawontenaken pasewakan ingkang kados mekaten menika mesthinipun paduka Yayi Prabu saged nimbali dhateng Ngroko ing Mandura sarana rembakan catur netra krana tumrap kula sedaya para winisepuh kula keparengaken hangembat dhateng raosing manah kula menapa ing paduka raosaken Yayi Koko Prabu bebasan sampun pepes bayu kang tapis sawetawis dinten menika kula paribasan boten gadhahi kegiatan tumlawung kosi ing manah kula boten wonten margi ingkang kula angkah kejawi amung margining pejah Koko Prabu krana raos kula sampun boten gino kula gesang wonten ing Madyapada nadyan kula menika keceh brana pijis kula menika kagungan derajat pangkat kula menika nalindra ingkang menang nempak bunbunani wong sak praja Ngastina nanging ewa semanten kasugihan derajat pangkat menika boten wonten ginanipun pangraos kula sampun kepengin anguk-anguk dhateng lawanging pepati Yayi, lho nyuwun pamunten. Menawi paring pangandikan menika ingkang sae,
jenyatanipun panjenengan menika nedheng lenggah Siniwaka. Dipun midhangetaken sangganing para nayaka, dipun midhangetaken sangganing para kawula. Mboten sae kedadosanipun menawi ngantos tu mlawung penggalih paduka Nalindra menika wong kang sinudarsana dening para kawula. Nek ratune wae nandhang susah, Tan Wandi menika mangke badhe nyempyok dhateng kawontranipun para kawula. Ingkang tentunipun ugi badhe ngraosaken sisah, mila Yayi. Sampun ngantos paring dawuh ingkang mekaten, tumunten kababarna menapa to sababipun dening ngantos paduka Yayi Prabu keparang paring dawuh ingkang mekaten. Mboten wonten margi ingkang jinangka kejawi namung margining pejah. Lha nyuwun pamunten. Menika wonten menapa Yayi? Menika wonten menapa? Sajakipun wigatos tumraping negari Ngastina. Koko Prabu, wonten dawuh. Panjenengan prisa piyambak? Paribasan separoning gesang kula menika sampun kula paringaken dhateng Yayi Ratu Banowati. Separo uripe Duryudana menika sampun kula paringaken dhateng Yayi Ratu Banowati. Tresna kula kaliyan Yayi Ratu Banowati menika ngungkuli dhateng gesang kula piyambak. Mila boten aneh menapa napa ingkang dipun suwun dening Yayi Ratu Banowati, tartentu kula maringaken sampun malih wujuding brana picis. Sampun malih wujuding brana prabeya menawi Yayi Ratu Banowati menika ngersakaken pejah gesang kula badhe kula caosaken waton dados pemareming Yayi Ratu Banowati. Lah iki kula ngertos. Lajeng nun sewu menapa wonten lampahan ingkang ngembet dhateng ing garwaipun Yayi Ratu Banowati? Gawa Prabu, wonten dawuh. Sampun wonten setunggal warsa menika utawi setunggal candra. Yayi Ratu Banowati lagak lagu lagianipun beneh kalan adat ingkang sampun. Lagak lagu lagianipun beneh kalan adat ingkang sampun. Werdinipun anggenipun ladi dhateng kula sajaipun sampun boten lair batos. Anggenipun ladi dhateng kang rayi pun Duryudana sampun boten lair batos ketitik. Awis-awis Yayi Ratu Banowati munjuk atur dhateng kang rayi pun Duryudana, pendak-pendak kula caketi wonten kemawon pawadanipun anggenipun badhe nilar pun Duryudana. Malah sampun mangambal-ambal makaping-kaping Yayi Ratu Banowati boten ngerencangi anggen kula kembul dahar. Yayi Ratu Banowati pendak-pendak mapan wonten ing patenggan, tumuli kula mapan nendra wonten sisihipun. Werna-werna mawon pawadanipun anggenipun melungani dhateng pun Duryudana. Monggo menawi kula candhak astanipun semuradi ngipataken. Koko Prabu, sajaipun Yayi Ratu Banowati sampun kecalan katresnan kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu, sampun boten wonten ginanipun kula gesang boten ing jagat. Sampun wonten wonten ginanipun kula mukti ngawi bawa Nyakrawati bau denda wonten ing jagat. Nadyan kula menika dados Nalindra, nadyan kula menika kebegan Bruno Pijis, nanging menawi kula kecalan katresnanipun Yayi Ratu Banowati persasat wastra lungset wonten ing sampiran sarah mungguing lautan, urip kula sampun boten wonten ginanipun. Mila dinten samangke Koko Prabu, menawi Yayi Ratu Banowati mboten wangsul kados wingi uni katresnanipun kaliyan pun Duryudana, kula aturi anuntun dhateng lampah kula pundi margi ingkang pantes anggen kula badhe nglampus diri nganyut tuwuh nilar kamukten negari Ngastina. Koko Prabu Baladewa, siang pantara ratri hamung cipta pukulun om tanono liwan kaheksi mila katur ka
prasasa tragang ulun sumembah ing jagat masih saningu putur wayak turun jagat wiladala yai lunun sewu kula ngertos kados menapa pangraosipun Pak Yai Prabu Duryudana. Jernyatanipun kula menika anak sekne piyambak. Bilih Yai Prabu menika ageng katresnanipun tumraping garbapun Yai Ratu Banowati. Nanging nuwun sewu. Wonten kalepatan ingkang sinandhang dening Yai Prabu Duryudana. Nanging boten magepokan kan lampahan ingkang sampun panjenengan pangendikaaken. Anggen paduka angudhar gagasan wonten ing madyaning pasewakan satemah kathah para nayaka punggawa miwah para kawula ingkang mangertosi dhateng penggalih paduka Yai Prabu ingkang mangertosi dhateng kawontenanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nuwun sewu lenggir. Sampun kinten kula menika kumelancang krana mboten pinimbalan kula wantun munjuk atur namung semanteno kula ngleresaken dhateng pengendikanipun anak Prabu Mandura. Anggen paduka nggadahi perkawis kalian ingkang garwa menika kula nuwun sewu mboten satrepipun menawi lajeng dipun ngendikaken wonten ing madyaning pasewakan. Kula nuwun sewu nggir menika perkawis kula warga mestinipun sak jawining negari Ngastina mboten kenging mangertos babakan perkawis menika nanging gandeng sampun kelajeng monggo reruwet renteng menika tumuli dipun udari sesarengan. Sak mangke sinten ingkang katimbalan supados munjuk atur dhateng ngarsa paduka anak Prabu Ngastina. Gusti Prabu, wonten dawuh. Miturut pitanganipun paduka Kanjeng Gusti Prabu, menapa Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan ingkang rayi Duryudana? Yai, kula nyuwun pamunten. Menawi saking pitanganipun ing ngarsa ing Mandura, katresnanipun Yai Ratu Banowati menika boten badhe ical kaliyan paduka Yai Prabu Duryudana. Boten badhe. Krono kula nun sewu pengajapipun para wanita menika namung kamulyan ugi katentremani lahir lan batos mongko nyatanipun paduka Yai Prabu Duryudana menika benten kaliyan Nalindra Nalindra sanesipun menawi paduka menika nuwun sewu nggadahi krentek garwa sak liyanipun Dewi Banowati tertentu saged kasembadan jer panjenengan nggadahi wewenang wewenang tumraping Nalindra saged garwa mboten namung setunggal wanita ingkang minangka dados sisihan paduka Yai Prabu Ngastina namung kemawon jagat menika dados paseksen kasetyanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kelawan Yai Ratu Banowati. Panjenengan mboten nate tumindak ingkang mboten sae kelawan wanita sanes. Panjenengan menika mujudaken satunggiling tiyang ingkang setya bekti dhateng wanita. Inggih. Kakang Prabu, marmanipun kula sampun prasetya. Jagat menika mboten badhe wonten wanita sanes kejawi namung Yai Ratu Banowati. Lah inggih menika. Lajeng menawi Yai Ratu Banowati nggadahi sloga ingkang kados mekaten menika, kula nuwun sewu. Mesthi kemawon mboten babakan perkawis anggen paduka sampun mboten tresna kaliyan pun Yai Ratu Banowati. Inggih. Pamandariya, wonten dawuh. Menapa ing kedah kula lampahi? Lan menapa syarat utawi jalaranipun dening Yai Ratu Banowati kados mekaten menika? Aduh nggir. Kula mboten wantun matur ngersa paduka anak Prabu Ngastina. Mangke ajrih menawi kalepatan. Namung semanten monggo wonten ing mriki kathah para priyagung-priyagung para pinisepuh ingkang langkung pono babakan panggulawenta ing kula warga. Kula kinten kula nuwun sewu lho. Kula warga pundi kemawon menika tertentu nate bentrik, nate kisruh, nate geger. Nanging sak jek jumlek kula menika gesang wonten ing alam padang dereng nate kula nyumurupi kula warga saka lima menika padu menika dereng nate sami bentak sirah menika dereng nate mbok monggo kula nyuwun priksa dhateng ingkang bapa ing saka lima kados pundi caranipun sumados antawisipun kakung lan pawestri menika saged sayuk rukun tetunggalan mboten nate paben mboten nate bentrik menika caranipun kados pundi? Boduna. Wonten dawuh nggih. Kados pundi caranipun supados kula warga menika sae. Yai Ratu Banowati saged wangsul kados wingi uni.
Kula nuwun sewu ingkang dawuh semantos dangu ingkang Bapak ing Soko Lima sinten nggih? Baman Patih Aryo Sengkuni. Dik Patih? Pripun? Mulya-mulya ning kula warga menika namung Soko Lima sing ora tau padu. Nggih. Mergo bojo kula jaran, nggih ngaten ta? Mboten ngaten, kula niki mung nyontokke kok. Nah upama bojo kula niku wong mesti ya sepadu saben dina. Wong kula ya ora ngerti artine benging aing bojo kula. Bojo kula ya ora paham kata-kata kula. Oh nggih. Mila, kula menika tentrem ayem. Nggih. Lah menika wonten pandangan dening sing anak Prabu Duryudana. Tingkah lampahipun nuwun sewu, lagak lagoyanipun Dewi Banowati benih kelan adat saben. Kula nuwun sewu lho, nggih. Kula ngrumini pangandika waduka, mboten dados menapa. Kakang Premban, piye? Etungane piye lan miturut penemune Kakang Durna kepiye? Luwe-luwe saka paningal batinmu kepiye? Gondok bleguduk suaru gembol sumerante sumerante hawala hawala. Nuwun sewu, nggih. Cungkraing Balai Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis? Inggih. Cungkraing Balai Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis? Langkung. Menawi Cungkraing Balai Wisma menika dipun sabapaken anggenipun ingkang garwaipun Dewi Banowati menika nggadahi sloga ingkang benten. Kula nuwun sewu, menika saged dipun netang. Dipun netang kados pundi? Setunggal. Menika ugi saged nyebataken bilih ingkang garwa menika kula nuwun sewu sampun koncatan katresnan. Sampun koncatan katresnan. Inggih. Angka kalih. Wonten pangandika paduka ingkang damel kogel kagelan penggalipun ingkang garwa. Wekasan ingkang garwa menika mutung. Caranipun kawula menika mutung penggalihipun. Lajeng mboten purun paring pangandikan dhateng paduka anak Prabu Duryudana, mboten purun matur kersanipun anak Prabu Duryudana. Saben dinten namung kendelan kemawon niku janjanipun miturut ingkang Bapak ing Soko Lima menika namung manahipun anggenipun kagol kogelan. Inggih. Kula mboten nate damel kagul kogelan manahipun Yai Ratu Banowati menapa ingkang dipun suwun tarpuntu kula paringaken. Leres, jer panjenengan mriku Nalindra ingkang mboten kekirangan menapa kemawon. Wandene ingkang angka 3 kula nuwun sewu menika radi sakral. Radi sakral. Rada sakral piye Kakang Duna? Panjenengan sampun mboten saged maringi jatining pemarem dateng Dewi Banowati satemah ingkang garwa menika kagol ingkang garwa menika mangkel manahipun krana pendak-pendak nuwun sewu panjenengan dipun kanthi semados karon sih satataning jalma wan priya lan wanita panjenengan saged mboten saged maringaken jatining pemarem dateng ing garwa pun Dewi Banowati. Mbok sing cetha wae Kang. Apa tegese ngono kok jatining pemarem jatining pemarem? Kuwi kersane piye? Oh, Dik Patih kowe iki kudu nganggo basa sing kaya ngene iki nek dicetake ndak ora apik kedadeane. Ngono ya. Heeh. Tegese jati ning pemarem kuwi. Ngene lho Dik Patih. Piye ya? Durung tekan gone wis ngerem. Lah. Iki-iki perkara kula warga ora perkara wong nunggang kendaraan. Lah ora ora dong tenan ta kowe iki Mas pancen angel banget. Patih SDM rendah iki pancen bayang. Ngene tak omongi ya. Kepiye ya? Bawa Duna prasaja kemawon sampun ngantos dipun simpen menika tiyang utawi sampun ngancik yuswanipun sedayanipun. Nggih, nggih, nggih. Sekedhap sekedhap badhe kula padosaken ukara ingkang saknyatanipun menika mangke mboten badhe damel kaget menggalipun para sepuh. Ih, kados pundi? Ah menika ngaten. Ngibaratipun tiyang nite kendaraan menika dereng ngantos dumugi papanipun menika sampun mlepek. Businipun sampun boten mletik. Lah menika ateges damel cuwa penggalipun Dewi Banowati. Ah, cuwa ingkang kados mekaten niki menika sagedipun selaki ternyatanipun nuwun sewu tiyang mangun Balai Wisma menika ugi mboten kok babakan perkawis lahir tok nanging perkawis batin ugi kedah dipun cekapi jer menika dawuhipun ingkang Maha Kawasa yen perkara lahir dicukupi ning batin ora dicukupi menika ugi mboten sae kedadosanipun semanten ugi iso nyukupi batin ning lahir ora tau nyukupi menika ya ora apik kedadeane batin iso nyukupi lahir ora menehi apa-apa njolak njaluk
Neng ora tau blonjo apa-apa. Menika ki mboten sae tumraping ingkang Maha Kawasa mergi nuwun sewu tumraping ngapercaya menapa kemawon tiyang nambut bali wisma menika kedah saged nyukupi lahir ya batin. Menawi salah setunggal menika mboten saged nyekapi, menika mboten sae kedadosanipun. Kula kinten malah kula ingkang adreng timbang Yai Ratu Banowati. Mengaten nggih. Inggih. Kok saged adreng? Jamunipun menapa nggih? Ya malah takon jamu. Ngandani kok takon jamu. Bodono. Mboten jamu. Sampunipun sembrono. Niki magepokan kalian penggali punjai Prabu Duryudana. Lah inggih menika. Lah inggih menika. Inggih ngangka sekawan nuwun sewu. Mboten napa kula badhe ngajri-ajri penggali paduka menika mboten. Tuan kula mboten badhe mbepita penggali paduka menika mboten. Piyai putri ingkang sipatipun ngados mekaten menika janjanipun sampun gadahi tuwuh rasa tresna kalian priya sanes. Lah menika. Jagat Dewa Batur. Yai Ratu Banowati dereng nate medal saing kedhatun. Lajeng priya sanes menika sinten? Menika namung ukuranipun utawi petangan kok, Nger. Lan kula pitados Dewi Banowati mboten badhe tresna kalian priya sanes. Sinten ingkang badhe nyekapi? Kados paduka nyekapi dhateng garwa Dewi Banowati. Tentu kemawon mboten wonten jagat menika mboten wonten. Najan ming adol bagus, ning nek ora iso nyukupi laire kawan kalian panjenengan. Inggih. Nanging nuwun sewu, ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna kalian priya sanes menika wonten. Wontenipun kados pundi? Setunggal. Mboten nate purun cecaketan kaliyan garwanipun ingkang kakung. Menika. Menika ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna dhateng priya sanes tegeripun sampun ketukuran rasa tresna karo wong lanang liya. Menika tegesipun sing wedok ki ora tau gelem caket karo sing lanang. Bendak-bendak dicaketi mesti lunga. Bendak-bendak dicaketi mesti lunga. Inggih. Angka kalih nek arep turu mesti ketap ketip. Mboten tumuli tilem nanging namung ngumbara angen-anganipun menika ingkang sagedipun westani wanita ingkang sampun tresna kaliyan priya liya. Ah, ingkang angka 3 menika saged langkung cetha. Piyambakipun ngunggulaken priya sanes wonten ngajenganipun garwanipun. Utamanipun, upaminipun ingkang priya menika senopati. Tumunten Dewi Banowati matur kang paduka anak Prabu Duryudana. Sinuwun bilih si A menika kasektenipun linangkung, si A menika kewajibanipun kasatriyan dipun tetepi, si A menika ngantos wangsal wangsul, tegesipun ingkang garwa menika sampun gadahi raos tresna kaliyan ingkang dipun sebat menika kala wau. Mekaten. Inggih. Mila, Nger, perkawis menika monggo dipun taliti ing langkung permati, dipun taliti ing langkung permati. Menawi ingkang garwa gadahi slaga ing kados mekaten, paduka kedah samapta ing gati, sawega ing diri. Toto-toto ngadepi dateng kawontenan ingkang saknyatanipun nggih anak Prabu Duryudana. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikro ngrake nawang sesangga. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya kordha kora rek kagiri-giri ora nanggono magawe gelarira wang-wang ora nanggono magawe gelarira wang-wang dereng ngantos paripun sami Balacana. Kasaru pelajaripun ban taman negaring Stina. Ingkang wantun minggah madaning Datulaya miyak kang samya semaya ndadosaken geger e kanca njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Geger gawe kaget sanggyaning para kang padha lenggah. Eneng apa kowe matur aja gawe kaget. Ndak sawang kowe mbaning tansah leladi kelawan garwaku Yai Ratu Banowati. Sewu-sewu kalepatan diagung pangaksama sinuwun. Tadah wadana ingkang kathah
ngantos mengkis-mengkis anggen kula mlajar saking Taman Negari Ngastina dumugi kedhaton ing Ngastina. Namung badhe munjuk atur. Biar matur apa? Ana lelakon apa ing magepokan kelawan garwaku Yai Ratu Banuwati? Ados menapa kaget ing manah kula? Sarang kula leladi kalian Dewi Banuwati nalika semanten pancen Dewi Banuwati menika slaganipun benten kalang adat ingkang sampun mboten nate manjing taman nanging malah dangu-dangu anggenipun manjing wonten ing patenggan mboten nate medal saking patenggan nalika semanten kula badhe cecawis unjukan wonten ing patengganipun Dewi Banuwati. Nuwun sewu sinuwun kedadak kula sumerep glibetipun piyayi kakung ingkang glindhing saking peturon tumuli manjing wonten ing sak ngandhaping patenggan sinuwun. Lanang apa wedok? Nuwun sewu blegeripun jaler jagat Dewa Bathol. Prabu Baladewa, napa sing dingendhingake Bapa Durna kababar dadi kasunyatan? Banuwati, Banuwati garwaku wong ayu, ora ngira babar pisan jebul lepeh gedhamu. Kowe nyinggahke wong lanang ning Taman Negara Ngastina. Koko Prabu Baladewa, Yayi, lenggah payogi kula ngebati nyekel malingipun, Yayi. Ana wong tenguk barang kok disampar. Kapokmu kapan? Wong ki senengane nibake perkara karo wong liya ya wis kaya ngono kuwi. Iya, kaget aku nganti kelingkangan. Ketune goleki. Lho tiba nendi ya? Nganti coplok ketune barang ora. Nggih. Jagat Dewa Bathol. Budulo. Oh, kula wonten dawuh, Ger. Napa sing mangsa merepi lumantar paningal batin kababar kawursita. Oh, lole, lole. Kula nuwun sewu sampun ngantos gerah penggalipun langkung rumiyin. Mbok menawi menika namung ngabdi saking negaring Ngastina ingkang reresik patengganipun ingkang garwa. Ingkang emban menika dipun dangu. Menapa tepang kalian priya ingkang mapan wonten ing patenggan? Mban. Wonten dawuh. Apa kowe tepung? Mbok menawa mengko peranganing abdi negara Ngastina. Mboten. Abdi negari Ngastina menika menawi sowan sedaya mawi peranakan. Tuwin mawi jarik. Menika priyanipun mawi training kok sinuwun. Nanggo training. Nggih. Bodhono. Wonten dawuh nggih. Training menika menapa? Training menika celana panjang ingkang kagem olahraga utawi ngolahaken raga supados jiwa yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Wis ngawur-awuran tenan to. Jiwa yang sehat terdapat jiwa dengkul mantos. Yen ngono wong lanang liya kasinggihan mekaten jagat Dewa Bathol piye uripku bawa duno gesang kula kados pundi. Sabar, Ger, sabar. Sampeyan malah do tenguk-tenguk teng mriki. Ora mudi daya niliki taman kados pundi wujute maling sing wani ngebang kalian bojo kula Banuwati. Kakang Duraja meneng wae.
bapang terate bang rayungan long ma langkung tumalong rumah bating lian wes mukang mawar raras yo jagat dewa batara yo jagat pangestu ngara batopat omat mono kawan Bagong wonten dawuh kowe mapan ana ing kene kira-kira wis pirang dina setengah sasi Batobat, obat. Nalika kowe teko sepisanan biyen kowe matur karo aku yang teko pengin melu resik Taman Negara Ngastina. Tak menehi wektu sedina, rong dina, telung dina lah kok ora rampung-rampung. Anggere nyapu tok sebar meneh. Nyapu tok sebar meneh karepmu piye? Ben suwe. Ben suwe piye? Ben suwe mapan teng Negara Ngastina. Sebabe apa? Kula seneng e teng mriki. Mboten ngliwat. Mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu, malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki. Dahar nggih sareng Gusti Banowati. Pun pripun? Nuwun sewu. Tilem kemawon sampeyan dadak njaluk diceritani. Sampeyan teng amben kula gelar kloso teng ngisor. Pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur e. Aku batobat. Ngono ya, nggih. Nek mboten ngoten pripun? Ajeng kula tinggal sampeyan ora gelem. Bareng tekan ngumbahi pun. Sampeyan nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondeli. Neng tidak secara langsung sampean maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakniki kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Saksuwene niki sampean maringi gawean kali kula niku janjane napa? Lho tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek hoa panjenengan ngendika hoa nek ora nggih empon kula tak ngukuti sandangan kula kula tak wangsul kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ing awiyat ming angen-angene sak batur kaya kula iki kok nduwe pengangen-angen gayuh lintang nang langit niku ora mustahil ora bakal kelakon ewadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Batobat, abat kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-anganmu apa, mengko tak padhak karo angen-anganku. Asik. Ana ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayo wulan putong ngitung lintang tangke kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semana tau cerita karo aku. Sing jeneng kang gumlarane ing jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan wae kadang kala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepenginan yo, pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu e. Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho.
Ming perasaan kula nek klentu nggih mangendika klentu. Mergo napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mek nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nangke, anu jantung. Tresno. Tatupet, tatupet. Lah kok dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi? Dasarmu apa? Lah sampeyan nek ndelokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong ge to. Kula tahu pas nguceki sandangan sampeyan pas umbah-umbah, sampeyan lenggah teng kursi, sampeyan nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik, tak kira nek katok jero kula ketok e. Mergo kula jengkang-jengking. Terus kula benake. Ning bareng tak sawang niku mboten nglirik katok kula, ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong. Dawuh. Tak kandhani yo. Ning aja kowe gegeden rumangsa, mbok menawa mring ming rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luweh seneng, luweh tentrem, luweh ayem. Aku luweh bungah. Pendak-pendak tangi saka nendro, aku wis iso guyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Demben kudung cawet ta. Kurang ajar barang tak sawang nggon aku ta. Lha niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng ta kula ngenteni kok? Seneng batu-batu, Pak. Esuk-esuk wis netel jatilan karo jingklak-jingklak. Aku arep unjuk bae nganti ora sida mergo guyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya, Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng lipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit Mak, sekedap. Sekedap, niki perlu dijelaske ning. Tresno antaraning juragan Robatur apa tresno antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula? Apa tresno? Tresnane ati lan ati. Tegesan anu, tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnani kula apa anane? Batu-batu, nomor telu. Nen. Si nomor telu. Mbak sing cetah ngedeg-degi senengane. Tresno sing nomor telu. Tenena, tenane. Nganti kler-kler oleh ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku. Waduh. Tenane. Iya, Bagong tenan. Yakin? Iya, tenan. Wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya. Ning ngatasé Banowati kok tresno karo Bagong iki dasare apa? Ning jebul tresno kuwi ora iso ditolak, tresno kuwi ora iso disingkirke. Tresno kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresno karo Bagong. Wis, aku wis bloko. Batu-batu, isin aku. Wong wedok kok ngomongke dhisik. Geleleng iki. Aha. Wes. Cucuk lek ku ngombe ndok bebek. Ndok bebek sak teleke. Asli to, perasaanku iki wis krasa. Dewi Banowati anggere aku ngepel. Mesti melu njunjung ke ember, mindah ke ember. Terus aku ngepel nganggo tongkat kaya osok-osok. Dek ngajari nyekel tanganku. Bagong, li ngepel ki ora ngono-ngono, mujur. Anggrit sare tak kancani aku turun nang isor, dek turun nang dhuwur, gayane tangane diklembrehke. Tekan dadaku terus drijine uwi. Ora ngomongke kuwi wegah aku. Isin aku, ora ngomongke kuwi wegah aku. Nyatae kok
rasa isin padha-padha gedene kok isin. Kula wis sadar terus tangane tak balekke ning dhuwur. Blek. Ngerti aku? Ato tanganku tak balekke ning dhuwur. Lek mundal iki alon-alon. Ngerti ora? Iya ora aku krasa aku. Waduh. Tak ngonoke. Krasa to? Krasa. Wah. Iya wis ben ra apa-apa padha gedene. Jan temon jate lali. Nek ngoten nggih, kula tak prasaja. Prasaja piye? Kula rek ora mulih niku ya nuwun sewu. Wis ketukulan suket. Wis ketukulan rasa tresna teng ati kula. Tenan apa piye? Ning kula ya ora mawas diri, kula niku wong sing ilo karo gitok kula. Sampeyan niku wong ayu, sampeyan niku wong wah, wis pokoke sapa to sing ora kepencut karo Dewi Banowati. Jagat ngantos kebrebegen ayune Dewi Banowati. Monggo kula niku ya wis tuwa, nggih to. Ha kok sampeyan tresna kali kula. Kula ya ketukulan rasa tresna iki jane kula wis mikir, ah iki gegek ming rasaku dhewe. Iki gegek ming perasaanku sing ora nyata. Aku mencoba menepis. Aku mencoba menepis dengan perasaanku. Kenapa aku bisa kayak gini? Batu-batu iki omongan cara ngendi? Oh iya lali aku. Kayak nek main sinetron ya aku. Aku wis kula niki wis coba mengelak saka ati kula. Ora ah, aku ora mungkin. Aku ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu wulan utawa ngitung lintang tangi kelakone jepak burunge. Aku sadar diri, siapakah aku? Aku adalah Arya Kamandanu. Sandiwara kuno radione wis rusak. Hae jane ming kuwi. Ning bareng sampean bloko, nek sampean duweni rasa tresna lahir batin, jel. Kekuatan atiku terus luar biasa iki. Ning nuwun sewu niki wonten pepalang. Pepalange apa? Lah sampean wis kagungan garwa to. Prabu Duryudana. Aku wis jelek. Non, aku wis ra seneng. Wong ini wis ra seneng karo ngendi parane? Didandan ora kaya ngapa ya ora iso, ora seneng ya ora seneng. Prabu Duryudana sugih. Tentrem ora perkara sugih. Bungah ora perkara sugih. Ning tentrem karo bungahe ngati iki mung gumantung gone gula wentah sing kakung lawan sing putri. Nadyan ora nate diwene ya apa-apa. Ning nek uripe tentrem ku ya iso nglakon. Ora nate diwene ya apa-apa. Nek uripe bungah ya iso nglakon. Tentrem karo bungah ku ora ukuran bondo donya. Bagus Duryudana ya kali aku. Tentrem karo bungah ora perkara bagus. Lho ya bojo bagus nek gerus ning ati. Gua abrak apa? Apa mengar digagelaki bagus e kok piye? Sip. Duwe eleke nek duwe yang eleke nek iso membuat bahagia, iya ta? Iso pancen ngono lho nyatane aku kuwi nek jejer kowe, aku kene dadi jare kowe, atiku seneng Bagong, atiku seneng. Tolong sapa. Boleh gandrung nganggo Jawa wae. Ora iso cah modern e. Kok nganggo Jawa ora. Yo liyane. I'm still loving you. Kuwi lagu de sapa? Gita. Gita sapa? Gita Rolis. Ngawur wae. Sak penake dhewe ora. Nembang sing penak ora iso, ora tau iso nembang swara kula sliring, biring, minir. Ora iso pas karo gamelan. Pokoke sampean wis tenan to iki? Iya tenan. Ah nek tenan ya adegane ora ngene iki. Adegane piye? Aku ya ngadeg. Ngadeg kok ora apa-apa. Entuk. Entuk. Lah nek ora iso ngadeg aku ya ora seneng. Iso. Iso. Sisa aku padhak ngadeg aku arepan. Iya lah kene nek ngadeg kaya ngono kuwi gagah. Sesuk traininge ganti batu-batu, Mat. Mun buri wis tipis banget kaya ngono.
Kain kok cetok bokong. Karena ora tau tak nggo ganti, tak nggo ngosek-ngosek iki dadi kaine tipis. Kaya plastik ta, jerone ketok. Jiji ora. Ngono dipamer-pamerke. Sampeyan ya ora ngono kuwi karo garwa ki sing tata krama, lenggah ngisor. Patobat-obat. Aku iki Prameswari. Prameswari ya nek mengungkapkan tresna karo Bagong. Ayo. Selak kowe arepan. Oke, ora masalah. Ora gelem linggung iso ora masalah. Aku njaluk pamit Banawati. Aja. Kowe aja lunga, nek kowe lunga aku mati. Wah, tambah gleleng iki. Kopi. Indi wis tak dawuh. Ayo menang dawuh, Pak. Wis ben kopi. Kopi udu gaman, kopi. Kopi, kopi kok semene iki lek ngombe kloloh den ya. Kopi indi ngisraken. Ah, garwa ya ngladeni ngono kuwi. Martabak, atopan. Dadak kongkonan, oh ora apa-apa. Pokoke jerone isine ndok. Ndok napa? Ndok sing gedhe. Ndok kebo. Bu, kurang ajar ya, kurang ajar. Lanang kok kon ngombe ndok kebo. Banawati, wonten dawuh. Kopi apa iki? Wontenipun namung kopi-kopi sasetan menika. Ah, ya tuku sing larang Prameswari kok main sasetan pula kok ampase setengah gelas dhewe. Gek nang dhuwur. Kopi po lemah. Bagobat-obat, nyuwun pamunten lah kok tadi rewele ra jamak-jamak. Sing kecut inggih. Menika. Kok ora kecut? Bagobat wis kecut mboten wonten dicelupi apa ta apa ngene lho. Kumono kaos kaki. Engko ora kecut. Bagobat yo tadi bojone Panawati yo ora njur ngawur kaya ngono kuwi yo dahar yo kudu sing teratur. Oh iya. Martabak nembe tumbas. Aduh slangele. Wis anane kentang-kentang. Kentang ki wigati soalé aku wis bar nandur kentang samangsa-mangsa kathokku suwek kentange metu. Batu-batu anane wae. Heeh, ana ya garwa inggih-inggih. Berarti ki aku wis entuk bubuk dhuwur. Sampun pikanto. Tenan, iya. Gak peteng. Barang itu bubuk dhuwur kok njur gak peteng, gak mau lagi jam 09.30 awan kok wis gak peteng. Wah, oh, aku ngantuk. Alah, gawean. Lagi jam 09.30 kok njur ngantuk. Senengane kok njur padake ora ngerti karo sanepa. Wong ora ngantuk kok di ngantuk-ngantuke. Mataku abang Banawati, mataku abang. Abang yo main ditetesi. Wah, angel iki. Ngejak bubuk angel. Ya mlaku-mlaku ya men kesel. Engko ora njur ngantuk, batu-batu. Menapa badhe mriksani lelangen guyon maton. Apa no? Ana apa? Ngono. Oh iya. Ana apa? Wonten niki menika negaring Stina menika pendak yaketen menika nanggap guyon maton. Bintang tamune sapa? Wonten nemban namanipun Tatin. Wah, Bagor Brand. Kathah sanget abdi-abdi negari Ngastina ingkang badhe nglipur dhateng panjenengan mangke kula ingkang paring dawuh. Wonten ingkang saking Sulawesi Elisa nggih wonten. Heeh, cangkem elek kuwi to. Inggih. Wonten sinten ingkang sumantripun sae nggih menika Ayu Purwasti wonten sinten ingkang radi nuwun sewu radi sepuh ning ngediane Kepati-pati. Sawo Prastiwi idolaku kowe. Aku darene karo nganggo kathok ireng to. Tulisane Prastiwi Lovers. Prastiwi Lovers SD Kadipolo 2. Katok-katok kan mintilas kowe kok ditulis sampe. Ya ndane ya monggo kula nderaken. Heeh.
Pokoke wis lho iki, nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pejah. Nek Prabu Duryudana tekan kene, menawi badhe ngunjara panjenengan, kula ya kudu dikunjara. Menawi badhe mitono panjenengan, kula ya kudu dipidana. Pokoke supaya mukti supaya mati. Asik. Matur nuwun. Yuk, bareng yuk. Monggo. Mamas digandeng. Patu-patuan, picak apa piye? Picak dengkulmu mlocot. Amun kon gandenge kok padake ndur dianggep picak. Men mesra. Wis men mesra gandeng mlaku terus tangane remet-remetan. Lha momo tangane gedhe banget kok tangan gendruwung. Wegah kon remet-remetan. Remuk tanganku ya abuh kabeh. Ayo mlaku yo. Monggo kula ndherekaken Kang Mas, Kang Mas Bagong. Iya, diamon diajeng. Atur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Bengi iki awak dhewe sowan ya eneng klodhangan kok. Ya. Sowan ngersani ing daleme panjenengane Bapak Purnomo Sangka Sutejo. Ya. Karo sowan panjenengane Eyang Haji Purwanto Sudiro. Ya. Acarane apa? Tasakuran ya kuwi kelahiran putra ingkang nomor loro. Ya, ingkang kaparingan pusaka asma ya kuwi Mbak Duha Basalamah. Ya, Mbak Duha Basalamah iki nek ora kleru putri no. Ya. Mohon doa restunipun supaya lenggah para pamirsa sedayanipun supados lare menika sak mangke dados lare ingkang salehah. Amin. Putranipun penyanyi Bapak Sandari Murti nek ora kleru karo penyanyi Bapak Mbak Rika Lestari. Ya. Ki putrane Bapak Purnomo Sangka Sutejo lan Bu Sri Gunarsih. Lan uga panjenengane ngaturake panuwun karo penyanyi Bapak Sudadi lan Ibu Sri Lestari. Ngono ya, Mak. Ya. Iki wis ora kaya sapa-sapa kok nok, kok ora kaya sapa-sapa. Wiwit saka panjenengane Bapak Haji Purwanto Sudiro. Panjenengane nalika semana kerep banget wayangan awake dhewe pendak-pendak nimbali eneng condong catur kono mesti awake dhewe sing ditimbali tumurun karo putrane. Ya.
penyari Bapak Purnama Sangka Sutejo iki ya bola bali sowan ning condong catur kono ya wis padha nggone nimbali karo awake dhewe ya sarta dina samengko sowan ana ing kene tak kira wis ping pindho iki ya penyari Bapak Purnama nggone nimbali karo awake dhewe sak rombongan ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan yana ya muga-muga